Mula ora wedi Kang Lanek Ratu kowe mau tekan kene kowe arep dikapak-kapake arep diapak-apake kowe manuta. Kowe arep diboyong nendi kowe manuta? Aja pati-pati kowe bali wujud lomba abang nek durung tekan papan sing disedia dening ratu mau. Wis, ngono wae tak tinggal neng kene aku tak munggah neng kayangan Semar. Blegegek Sadulita mel. Kula nuwun sewu ndara. Mboten kanthi kanyono-nyono persasat kadidene kejugrukan Wukir Sari kelepaning samudra madu. Manahipun ing abdipun Semar Badranaya dene amung sak sudung kula kemawon. Lah kok kerawuhan ndara-ndara kula priyagung-priyagung. Ingkang sekawit sampun lenggah wonten ing Karang Kadempel. Itunganipun inggo dinten sak mangke sampun wonten Sabto Wari kelenggahan menika. Lah kok niki malah rawuhipun Sinuwun Darawati kalian Sinuwun Prabu Mandura. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjung nggih Den Sinuwun Darawati. Ya jagat mangis tungkara wayah betul jagat. Ya Kakang Semar ndak tampa tiba sepadha-padha. Amung kudu diastawaku wae katulo marang Kiai Nayantaka. Ah, kula pundi nggo jiman paripe dayanana ing kasantosan. Dipun sekecaken anggenipun lenggah wonten ing padukuhan Karang Kadempel menika, Ndara. Ya, ya. Kakang Ismaya kaya ora kepenak praptaku ning Karang Kadempel dina samengko iki Kakang Semar. Sinuwun Mandura katulan karaharjan rawuhipun. Sinuwun Prabu Baladewa. Yo, Kakang Semar. Tan sami nanging kawidadan ring sami kula praptaku adoh saka rubeda. Aku ngaturake salam taklimku katur mersaning Kakang Nayantaka. Nggih kula tampi. Dadosaken bingah raos sing manahipun ing abdipun Semar. Dipun sekecaken anggenipun lenggah Ndara Baladewa. Kakang Semar kaya wis ora kurang kepenak praptaku ana ing padukuhan Karang Kadempel dina samengko iki Kakang Semar Badranaya. Nuwun sewu Kaka Prabu. Sarawu Paduka Kanjeng Kaka Prabu kepareng kula ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhapapada Paduka Kanjeng Kaka Prabu. Jimat semban kula Kaka Prabu pengayoman kula ing Ndarawati. Yayi. Kula tampi langsung pambaginipun Nyai Prabu Darma Kusuma. Akarya bombong raos sing manahipun ing Raka Ndarawati. Kosok wangsulipun kepareng kula ngaturaken pudyastawanipun ing Raka Kunjuk Ngeso Paduka Nyai Prabu ing Amarta. Kula pun dicundhaka panglingga murdha amawahana kabagyaning gesang kula. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Kaka Prabu Ndarawati. Kawono-nonon nggih. Sampun mboten kirang prayogi piswanipun ing Raka Indraraka dinten sakmangke menika wonten ing padukuhan Karang Kadempel, Yai Prabu Darma Kusuma. Kaka Prabu Mandura kula ngaturaken karaharjan rawuh paduka Kanjeng Kaka Prabu wonten ing Karang Kadempel. Titik lenggan sak mangke Kaka Prabu Baladewa sesembahan kula. Jagat masyaning putra wayap tur jagat padhe Indra jala dewa kuyi yayi. Tansah pinaringaning kawidadan niring sambi kala durga mendhak kala sirna sawanipun ngaraka wonten ing padukuhan Karang Kadempel. Handadosaken gumun raos sing manahipun ingkang ngaraka. Dene sampun sawetawis Pandhawa mapan wonten ing Karang Kadempel. Kasinggihan mekaten Kaka Prabu budya pangastawanipun ingkang ngaraka kula aturi nambi yayi. Kula pun dicundhaka panglingga murdha amawahana kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Kaka Prabu Mandura Kaka Prabu sesembahan kula. Ih kula tampi akarya bombong raos sing manahipun ingkang Raka ing Mandura yayi. Wah Kresna kakangku aku ngaturake sembahku katuru Kresna kakangku. Kadangipun Kakang Dimas Werkudara. Yo, aku Adi Menjadi Pati. Ngatur kesembah lawan Kresna kakangku. Werkudara. Iya. Yen peranganing para kadang-kadangku Pandhawa kabeh jangkep. Ngatur kesembah lawan pun Kakang tak tampa kanthi lega-legawaning penggaring pun Kakang luwe-luwe. Yai Prabu Darma Kusuma ngatur kesembah lawan Kadang Mindorowati tak tampa kanthi lega-legawaning penggaring pun Kakang. Nanging aja lara atimu ya Dimas. Lamun Werkudara ngaturake sembah kelawan Kresna paripakso aku ora bisa nampa. Kresna kakangku, Werkudara piye? Apa pancen aku nandhang kaluputan?
apa pancen aku nandang kleru, yen to pancen aku luput, yen to pancen aku kleru, kleruku mapan go nendi, luputku go nopo. Aku saku nompo bidanane, penopo kowe ora gelem nompo sembahi Werkudara. Kresna kakangku, Werkudara. Iye. Sak jagat iki wis padha priksa, ora ana ingkang wajib sira sembah kejobamu Sang Ruci Bathara, ya Sang Dewa Ruci. Aja kok jamak lumrahing tetas sewantah. Nadyan dewa mudhun ana ing jagat wae tak kira ora bakal wani nompo sembahi Werkudara. Mula lah kok kadingaren temen sira siadinga tuku sembah kawan pun kakang. Mengko gek-gek aku nampa sembahing Siadi ana apa-apa ing tumanduk lawan pun kakang Indrawati mulo tinimbangane mengko aku kesandung kesrimpet laku ning Nata Indrawati sembahmu ora tak tampa ning gandeng genepi marang Tata Krama pun kakang minangka tinemu werda Siadi Taruna pengestu ning pun kakang tampan ana ora sudi lho ora sudi piye kowe rasaku nampa sembahi Werkudara. Wong tuwa sing ora nampa sembahi bocah enom mengestu nono ora bakal dayani apa-apa pengestumu. Mula gandeng ora nampa sembahi Werkudara, aku ya ora sudi nampa pengestumu. Ngono Dimas yo. Mula ora usah dadak ngaku maturke sembah lan ora usah dadak ngaturke pengestu. Wiwit dina iki Kresna karo Werkudara yen ketemu ora usah ngaturke sembah lan kowe ora usah ngaturke pengestu lawan aku. Werkudara, nggih, aja lara atimu, ya wis saiki ngene wae. Tinimbangane iki mengko dadi gegeran antaraning Siadi kawan pun kakang kanthi rasa kepeksa kanthi rasa tida-tida penggaling pun kakang sembahmu tak tampa pangestuku tampanana wenehna kono kapan-kapan tak jupuke. Oh sik pengestu kok kapan-kapan dijupuke piye? Kowe nampani sembahi Werkudara ora kok tampa lek mun nampa kanthi rasa kepeksa mula pengestumu tak tampa ya apik ora ya ora apa-apa. Wis Kresna ora usah dadakake anggunem. Iki mengko lamak riwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Ming perkara kaya ngono iku dadak kok gawe perkara. Tampanan sembahi Werkudara. Werkudara? Nggih. Ya to, tak tampa sembahing Siadi kanthi lega-legawaning penggaling pun kakang, pengestuning pun kakang tampanana. Yo tak gegem dadiake jimat. Lah, rak ngono to. Ming perkara ngaturke pengestu karo nampa sembahe kok dadak dipercik tekan dindi. Monggo kowe ngerti watake Werkudara. Yen wis kagol kogel kagelan atine dheweke kuwi nambui wae ora gelem. Inggih, Kaka Prabu menika kala wau namung kira kanggo gegojegan. Antawisipun kula ngelang kadang kula pun Werkudara. Boleh kakangku. Aku ngaturke sembahku katuro. Boleh kakangku. Aku ngaturke sembahku katuro. Boleh kakangku. Wah, boleh ora semaur. Kaka Prabu, nggih. Panjenengan ugi mboten paling pangandikan Werkudara sampun ngatur akan sembah panjen tak jarak lho sababipun menapa lho kowe ngerti dhewe to bule iki cirining pun kakang mongko jenenge Nata Mandra Prabu Baladewa asmaning Nata Mandra Prabu Baladewa kuwi pirang-pirang Baladewa kusumawaning pinta wasi Jaladara anom kakarasana kuwi jenengku kabeh mongko bule kuwi cirining pun kakang kuwi siri aning pun kakang mboyo ngaturke sembah kanggo jeneng Baladewa apa waning pinta rak penak to kok bula bule Werkudara nggih Mbok yo aja marahi to Yayi. Bule kuwi sirikane Kaka Prabu Mandura. Kowe ngaturke sembah nganggo nyebut Baladewa rak yo iso to. Aja nganggo bule. Bule kuwi sirikane Kaka Prabu. Kaka Prabu kuwi nek disebut bule kuwi mesti duka. Mula pisan meneh tak jaluk aja nyebut bule ning ngatur asmane Kaka Prabu Baladewa ingkang pirang-pirang cacahe mau ning aja nganggo bule njaluk tulung Balenara ping 1000 kas. Werkudara meneng kok kowe bula bule. Baladewa kakangku. Piye? Yen pancen kowe ora saguh diundang bule, aja ora trima karo Werkudara, ning ora trima karo sing gawe urip. Mergo wong urip ana alam padhang kuwi tumrap Werkudara, bungah susah bejo cilaka, sugih miskin kuwi gumantung karo sing gawe jagat. Ngeling ana uripmu kuwi ora pawitan apa-apa, kuwi mung sak drema urip diparingi karo sing gawe jagat diwenehi wujud bule, kok sajake kuwi ora trima. Yen ngono kuwi ora percaya marang panguwasaning dat kamurmengdan. Wis. Malah mejang sing ora-ora. Sesuk meneh aja mbok baleni penggon ngabekti karo aku tak tampa pengestuku tampanana. Yo tak gegem dadi aku jimat. Kaka Prabu, kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Arjuna tak tampa, Janaka tak tampa. Pengestunipun Kakang tampanana. Yo pengestuku tampanana Janaka. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Nuwun sewu sinuwun. Dadosaken kaget raos sing manahipun ing abdipun Semar. Rawuh paduka ingkang boten cecala ingkang saderengipun
menika wonten menapa ingkang mestinipun panjenengan menika nuwun sewu sesembahan kula upami betah kaliyan Semar mestinipun kantun nimbali kemawon kula menika jejering abdi badhe sowan ngabiyantara ngersa paduka sinuwun Ndarawati mboten kok sampeyan ingkang keroyo-royo rawuh wonten ing Karang Kadempel Kakang Semar mestine kaget penggali ingsun nalika semana Kakang Prabu Mandra rawuh ning Projeng Ndarawati tumuli nganti kelawan panjenengan ingsun prapta ning negara Ngamarta. Lah kok tinemu ning Ngamarta suwung. Ora ana babane kemenongan ning semende banon kang tinumpuk. Tumuli ana salah sawijining nayaka ing negara Ngamarta ingkang matur kelawan panjenengan ingsun yen ta para Pandhawa mapan ana ing Karang Kadempel. Mula daya-daya Nata Ndarawati sowan marang Karang Kadempel ingkang wigati nanjehake. Ana apa Kyai Semar? Dene Nata Ndarawati tanpa jinawil dening kadang-kadang para Pandhawa malah sawetara wektu ngendikan iki Ayana Yantaka wis entuk sapta ari klungguhan iki Pandhawa mapan ana ing Karang Kadempel yen pancen keparengake Nata Ndarawati ngawuni ngani wigati ning kadang-kadang para Pandhawa Kakang Semar tak suwun paring dawuh marang Nata Ndarawati Kyai Yantaka Hendra ingkang wis witurum kasiling samirana mrih om sekar kadung maweh raras renaning dia sampeyan sampun kinten Semar mangke ngelenggahi tetembungan undhak ing pawarta sudaning titipan mula sampun ngantos klentak-klentu anggen kula munjuk atur kajenge sinuwun Ngamarta piyambak ingkang paring pangandikan kunjuk ngersanipun sinuwun Ndarawati ya yen mancen mengkono luwe prayoga yayi wonten menapa dene para Pandhawa mapan wonten ing Karang Kadempel ngantos ingkang roke Ndarawati jinawil dene kadang-kadang kula para Pandhawa kemawon mboten kami kemarin kawat dari ngakata aku muntun ngababarno kulo ngedio ngangelung akan jonggo ngiling akan karno mas tuti sabdo tomo paduku yayi prabu yang ngamarto yayi camyaji koko prabu sesemban kulo koko prabu pengayoman kulo sewu-sewu kalapatani pun ingkeng ngerayi tadah waduno dini kulo mboten munjuk atur ngerso paduku kanjeng koko prabu tumuli kulo nganti kadang-kadang kulo prabu wonten ing Karang Kadempel nuwun sewu koko prabu estunipun ngemuti bilih negari ngindro prasto menika awit kanugraning wang mohonoso ingkang sampun tinampi dening para Pandhawa nembe sawetawis wekdal anggen kula minangka dados makutaning bangsa ing Ngamarta sak mangke sampun katingal undhak ing negari Ngamarta tumuli dinten sak mangke estunipun kula kalian kadang paduka para Pandhawa nggadahi niat ambangun negari Ngamarta mongko nyatanipun dinten sak mangke ingkang rayi prapta wonten ing Karang Kadempel menapa ta sababipun niatipun ingkang rayi pun ta sakadang anggen kula nedhi ambangun negari Ngamarta menika mboten kawiwitan saking kutha goro negari Ngamarta nanging kawiwitan saking Karang Kadempel jernyatanipun Karang Kadempel menika linenggan dening Kyai Semar Badranaya sinten to Kyai Semar menika mboten sanes kejawi namung pamonging para Pandhawa Pandhawa mboten badhe saged tumangkar kados mekaten menawi mboten wonten Kyai Semar Pandhawa mboten saged mukti ngawi bawa nyokro wanti mbau dendro menawi mboten saking Kyai Semar Badranaya mila sampun gumolong ing rembak
Pandhawa nedya bangun karang kadempel miwiti karang kadempel rumiyin ingkang kabangun tumuli sak mangke saged ngalimbar dumugi ing negari Ngamarta Koko Prabu menggah mekaten wigatosipun Pandhawa mapan wonten ing karang kadempel jagat wasis saning Batara Wayaptra jagat ing mestinipun Paduka Yayi Prabu menika nyaosi preso dateng Raka Indrawati jernyatanipun Pandhawa kalian ingkang Raka Indrawati menika bebasanipun kali-kali yang tunggal tiganipun ngemor menika Mandura ingkang boten sagedipun pisahaken nanging sabab menapa dene Paduka Yayi Prabu boten anjawil dateng ing Raka tumunten sowan dateng karang kadempel menapa semestinipun Paduka Yayi Prabu sampun ngiwakaken dateng Raka Indrawati. Manggeriyen linambaran penggali sabar kanthi penggalih ingkang ikhlas panjenengan sampun ngantos keseluruh dalan ingkang kleru nggih Den. Namung babakan perkawis mboten tetarosan kemawon menika mangke ndak mboten sae kedadosanipun kula sing ajeng munjuk atur. Sasamunipun Pandhawa rawuh wonten ing karang kadempel, estunipun kula menika sampun munjuk atur mergi Pandhawa menika nggadahi piyai loro sing nuwun sewu. Wonten ing mriki kula matur ingkang gadahi lelabetan ageng tumraping para Pandhawa setunggal inggih menika pepayunging para Pandhawa sinuwun Darawati dene kula menika namung pamomong mestinipun sinuwun punta kedahipun tetarosan langkung rumiyin kalian sinuwun Kresna ngibaratipun Pandhawa menika kreta lan jaranipun kusiripun nata Darawati menika mangke ndak boten prayogi menika sampun wungsal wangsul kula aturaken nang wangune Pandhawa ngantos dinten menika dereng atur rembak ingkang sampun aturaken dhateng Paduka Sinuwun Darawati. Iya, pancen durung matur marang panjenengan ingsun Kyai Semar nggih. Mula kula matur sing sabar sing ikhlas nuwun sewu. Mboten niatipun Pandhawa menika nyupekaken dhateng Sinuwun Kresna babar pisan mboten. Mboten niat Pandhawa menika badhe supe dhateng lelabetanipun Sinuwun Darawati menika mboten. Pancen mangke menawi sampun saged rinantam wewangunan wonten ing karang kadempel tumuli badhe munjuk atur ngersanipun Sinuwun Kresna sabab Pandhawa mboten kepengin ngrepotaken dhateng Sinuwun Darawati merga Sinuwun Darawati menika dipunanggep kadang werdanipun para Pandhawa. Mila tumunten ingkang dipun bruki perkawis menika Semar ajeng kula selaki mboten wonten ginanipun mongko gegayuhanipun Pandhawa menika sae anggenipun badhe mbangun karang kadempel krana wewangunan negari Ngamarta menika dipunwiwiti saking karang kadempel pamripun Sinuwun Punta menika mangke saged malimbar dumugi negari Ngamarta. Lah menika lho Sinuwun menika ingkang kula anggap leres mergi racak-racakipun ingkang sami kelampah wewangunan menika punjeripun wonten ing Kutagara wekasan ingkang mapan wonten ing pradesan Karang Parden wonten ing pagunungan boten saged ngraosaken. Mila tumunten sak mangke kula genahaken dhateng para Pandhawa merenahaken dhateng para Pandhawa wewangunan dipun wiwiti saking karang kadempel mengkono Kakang Semar nggih ning nggih niku dereng kemawon kula menika ngrantam rancangan-rancangan ing ajeng kula aturaken Sinuwun Prabu Puntadewa babak angrayoni jujur lan usuli wau dalu niku kula ngimpi ingkang kababar kawursita madyaning pasumbenan nalika semanten boten sangkan paran boten wonten asalipun saking pundi dumadahan karang kadempel ketekan banjir bandhang mongko banjir kala wau ngendhangaken ndara-ndara kula Pandhawa ngantos bingung kenganglangan manah kula kudu kepripun sareng kula nglilir saking tilem kula onceki werdining pasumbenan jebul werdining ngimpen ingkang kababar kawursita menika kala wau boten sanes kejawi namung nek Pandhawa nggayuh kanugrahan mongko kanugrahan karo pacoban menika adakane tekane sok bareng mung titah menika ingkang nampi pacoban menika saged ngrampungi pacoban menawi menapa mboten nek iso tebese kanugrahane bakal cempak ning yen ora nggih sampun pacobane teka mongko ora kuat nampa pacoban wekasan kanugrahane nggih bakal loncat niki sasmita sing kula tampa malah sak mangke kepasang Yogyakarta tujuh ngenu Ndara Kresna Ndara Baladewa rawuh wonten ing mriki tuwuh kekuatan lahir batin kula upami mangke wonten pacoban ingkang tumanduk dhateng kadang utawi pepundhen kula para Pandhawa sak mangke mboten Semar piyambak ingkang kudu ngulir budi ngasah pikir tuwin ngasah kadewasan ngrampungi pacoban
ning sesarengan tembayatan kali sinuwun Kresna supaya aja nganti napa sing dijangka dening para Pandhawa menika mangke nampi pacobaning Wang Mahanasa. Upami nampa pacoban ya kudu bisa ngrampungi pacoban kala wau kanthi tuntas supaya kanugrahane enggal tinampa dening para Pandhawa sinuwun. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngraken awang sesangka. Trombak marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrembak ing wadya ngung kurdo kurore kagiri kiri runang gono magawe ogelari rawang wang sidhum adyaning padukuhan karang kadempel nalika semanten sami midhangetaken panjenenganipun Kyai Nayantaka nadyan sedaya kawula ing karang kadempel samya tumungkul ing kisma datan wonten ingkang mantun anyabawa kaperbawan wingit wimbaning Kyai Ismaya ya Kinurah Semar Badranaya dadak sakoleng mangke kawis ing ageder madyaning sak jawining padukuhan kathah para kawula ing samyalok yen to padukuhan kedai ketamuan priyagung boten sanes kejawi namung Begawan Durna ingkang wantun minggah wonten ing pendhapi paduan karang kadempel agarya cingak kang samya mulat minggah ing sang Begawan Durna kaya geger kang samya kawula ing samya gantung sibo mangrun bae mrono kawula kanca piyak piyano dayo minggir dalan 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 silaniro ngacemaken astaniro kale astaniro kale pisan yen ngandika magawe obro yen ngandika magawe obronto o
iki kok malah saya akeh priyagung sing ramu kene ing Karang Kadempel. Mboten mangling Penemban Durna. Sami wilujeng Penemban. Kandak mlaku cuk suaru gembel Semarante, Semarante. Hawela. Iya, Semar. Selamat tek aku. Ora nemu lan swiji apa, Semar? Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Penemban. Tak tampa kowe ngaturke sembah karo Begawan Durna ora lewat pangestu ning Begawan Durna tampan ana ya, Semar. Kula pundi nggo jimat paribe dayan ana ing kasantosan. Bapa Penemban kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Bapa Penemban. Loh, mriku anak Prabu Darma Kusuma. Inggih Bapa Penemban. Kok malah lenggah wonten ing Karang Kadempel, Nger? Sampun sawetawis anggen kula sowan wonten ing Karang Kadempel tuwi dhateng Kyai Semar Badranaya. Syukur. Tegesipun para Pandhawa menika mboten nyupekaken dhateng labatanipun Semar Badranaya. Mboten nyupekaken dhateng labatanipun Kakang Semar inggih menika pun pamonging para Pandhawa. Syukur menika wajib dipun tiru. Menika wajib dipun conto. Kula ngaturaken sembah Bapa Penemban. Nggih kula tampi. Dawuh sami-sami, Nger. Anak Prabu Darma Kusuma. Nuwun sewu Penemban. Kula ngaturaken karaharjan rawuhipun Bapa Durna. Loh, anak Prabu Darawati inggih lenggah wonten mriki. Inggih Bapa Penemban. Oh inggih syukur, Nger. Pinayunganing kawidadan ring sami kula sowanipun ing Bapa. Kula ngaturaken salam taklim kula katur masanipun anak Prabu Darawati. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Sinten ing kepareng nderekaken Penemban? Oh, kula ijen kemawon kok, Nger, piyambak kemawon. Dipun sekecaken lenggahipun. Oh inggih sampun mboten kirang prayogi. Bapa Durna katuran karaharjan. Belo, menika manah anak Prabu Baladewa ugi lenggah wonten ing mriki. Dere akan Nyai Prabu Durawati, Bapa Penemban. Oh, syukur, Ger, syukur. Katuran karaharjan rawuhipun. Wilujeng nering sambikala. Sowan kula wonten ing Karang Kadempel. Salam laklim kula katur nggih, Ger, anak Prabu Mandura. Sampun kula tampi Bapa Penemban Durna. Dipun sekecaken lenggahipun. Oh, inggih sampun boten kirang prayogi. Wah. Durna, bapakku aku ngaturake sembahku katur. Anak lanang aning-aning dita bocah mursid. Isa mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa Werkudara tak tampa ya nang. Pangestune bapak tampan ana ya Nger Cah Bagus. Yo tak gegem dadi ati jimat. Prayogakno nggon kula lenggah. Wis ora kurang prayoga Werkudara. Bapa Penemban kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Bapa Penemban ngemutra pun Arjuna. Janaka Permadi tak tampa pangestune bapak tampan ana ya Permadi. Kula pundi nggo jimat paripe dayan ana ing kasantosan. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Oh iya Permadi kaya wis ora kurang kepenak. Nala Gareng Petruk Bagong Penemban Durna rawuh ngaturna bekti. Ayo kowe sireng sing tuwa. Urut Penemban Durna kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Nala Gareng tak tampa. Pangestune Begawan Durna tampan ana ya Nala Gareng. Nggih, kula pundi nggo jimat dayan ana ing kasantosan. Wah, lah kok saya kuru kowe. Inggih pangestunipun nggih kaonanipun kaya-kaya ngeten. Ora kena penyakit apa-apa ta kowe? Mboten Penemban. Syukur sing penting sehat ya Nala Gareng. Nggih. Waras lahir batin. Heeh, kuwi sing apik. Kokean bondo duwe derajat pangkat nek ora sehat nggo gabrak apa ya ta? Nggih. Penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Petruk kantong bolong tak tampa. Pangestuku tampan ana ya Petruk. Kula pundi nggo jimat paripin dayan ana ing kasantosan. Dipun prayogekaken nggih Penemban. Oh iya Petruk tak tampa. Wis ora kurang prayoga praptakon ing Karang Kadempel. Gong, ngaturke sembah le. Hah? Ngaturke sembah. Sopo? Penemban Durna. Penemban Duran Durna. Kanthing Penemban Durna kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjo nggih Penemban. Oh iya Bagong. Heeh. Kowe nang endi iki? Wonten mriki. Mboten patoso ketingal. Oh iya ora apa-apa sing bakul ngabekti karo Begawan Durna wis nyenengake ati. Tak tampa ngaturake sembah. Pangestuku tampan ana ya, Bagong. Nggih. Kula pundi nggo jimat paripe dayan ana ing kasantosan. Ha. Mbah Putri mboten nderek. Ora ning omah wae. Wah, mbok kapan-kapan iku srimbit. Begawan Durna ali Mbah Putri. Nek kira-kira isin ya nganggo andong. Mbok sing apik, Gong, nek omong ora. Nglarani ati senengane. Kula niku nek mboten gojek karo sampeyan niku rasane cemplang e. Oh iya tak tampa. Ning ra ora ndek niat ngina karo aku kok mboten. Sampeyan pendhita kula mung batur kok prayogakaken lenggahipun nggih Penemban. Oh iya wis ora kurang kepenak. Ajeng ngunjuk napa? Lho. Apa kowe kuat nyuguh Begawan Durna? Walah padake cah tipis. Ngersake napa riki niki wonten napa wonten teh? Napa kopi? Napa wedang uwuh?
wedang woh kuwi sing aku durung ngicipi. Nggih sik, tak nyapu sik. Loh, kok dadak nyapu nglumpukke woh sik. Wah, oh, jengkolmu mlacat ora. Wis sanane, sanane. Nggih, matur nuwun. Teh mawon nggih. Ah, wis teh yo apik. 7000. Wah, wow, didol rubah kok. Nek kopi 8000 as. Sendok anu gelek gulane rong sendok e. Ha iya kok didol. Wis ora ngombe wis, tak sang ngombe wis. Ngelak-ngelakan yo ben. Oh, nggih mpun nek mboten ngunjuk. Ah, penemban. Rawuh enten Karang Kadempel wonten wigatos menapa kula nyabdipun Semar Cemadung dawuh. Ah iki ngene ya Semar. Prantakone Karang Kadempel kuwi sejatine siji. Kowe ngerti ya yen to dina samengko iki negara Ngastina kawulane padha nungsang puyang numbuk bentus padha gudel bingung disababake wis ana ten sesasi iki negara Ngastina kuwi ketaman Welaing Jawata, ketaman Pegebluk. Monggo akeh sangganing para kawula ing esuk lara sore tekaning pati, sore lara esuk ketiwasan. Nalika semono aku manekung marang kersane Gusti mergo aku tinangi sandening anak Prabu Tiridono supaya iso gawe padhang kana negara Ngastina. Tumuli aku manjing ning sanggar pasemeden suci. Aku ngenengake cipta. Ora gantaran wektu ana dewa yang paling sasmita karo Begawan Durna. Negara Ngastina iso malu ya nirmala temajati jadi temamulya. Yen to ora ketang mung telung kejeping paningal, kudu ditunggoni dening Semar Badranaya. Ah, mula prataku ning Karang Kadempel iki Semar, minangka pengawake Nalendra Ngastina. Minangka utusane Nalendra Ngastina, aku iki pengen mboyong karo kowe, tulungana wong Ngastina, ngelingana. Yen to wong Ngastina kuwi nadan sing lenggahi minangka dadi Nalendra negara Ngastina kuwi anak Prabu Duryudana, ning kowe kudu ngerti yen Ngastina kuwi rak darbek ing para Pandhawa. Anak Prabu Duryudana kuwi ming dapur Ratu Wakil. Nggih. Ning nganti Ngastina kuwi iki mengko geger, Ngastina iki mengko rusak. Apa kowe ora melu ngrasake kelangan? Mula wektu dina iki dina samengko aku diutus dening anak Prabu Duryudana supaya mboyong marang kowe lan wanti-wanti welingi anak Prabu Duryudana Bapak Durna Kakang Semar supados saged boten saged rawuh wonten ing Karang Kadempel. Upami ya Kakang Semar menika nyuwun liru menapa kemawon kedah dipun cekapi lan saged dipun udaneni tegesipun dipun paringaken dening Semar Badranaya. Lah iki kalodanganmu Semar, kalodangan tumrap kowe, kowe saya sugih, kowe saya duwe derajat pangkat, kowe saya kedunungan bondo donya. Liripun kok ngoten pengendika sampeyan. Loh, mesti nang ngono. Nek kowe gelem tak boyong nang negara Ngastina, kowe butuh apa-apa mesti ana sing nyukupi anak Prabu Duryudana. Monggo tak sawang Semar. Kowe wiwit cuwita marang para Pandhawa, wiwit kowe ngabdi marang para Pandhawa tekan sprene iki kok omahmu blas ora ana, undhakane babar blas. Pendapamu ya wis ming kaya ngene iki, wandene bali wis mamu ya wis ming kaya ngono kuwi, tur kowe kuwi uripe ketok nggone katon sengsara banget. Mula dina iki ayo padha benake uripmu sarana kowe rawuh ning negara Ngastina. Kowe dadi srana berating Sukerta sing tumanduk ning negara Ngastina, tur kowe uga bakal entuk brana picis derajat pangkat. Ngendikane anak Prabu Duryudana, Bapak Durna, Semar nyuwun pangkat napa badhe kula paringaken. Mula kowe men tekan negara Ngastina mengko ora mung dadi abdi, upama kowe pengen dadi tumenggung mesti bakal diwenehi pangkat. Lho apa ora nglelek? Kowe sawane negara Ngastina mengko dirasake sik telung dina, petang dina, limang dina. Nek jenak, nek kepenak nggon murid ning negara Ngastina, ora usah wedi karo anak-anakku Pandhawa. Anak-anakku Pandhawa mesti padha manut karo Begawan Durna. Omahmu iki dimbrokke. Omahmu iki dimbrokke. Kaya ngene iki nang Ngastina wis ora kanggo tak kandhani. Kaya ngene iki nang Ngastina minggo kayu bakar. Nggih. Dimbrokke, terus mengko kowe tak yasake omah ning negara Ngastina. Nek perlu sak anak-anakmu. Sak anak-anakmu tak yasake kabeh. Mengko digawe perumahan panakawan. Sing pinggir dalan gedhe kuwi tak yasake omahmu, kowe njaluk tingkat pira bakal tak turuti. Mengko sing tengah tak gaweke omahe Gareng. Mengko sing nomor 3 tak gaweke omahe Petruk, ya apik-apik kabeh. Mengko sing kari dhewe tak yasake kandang kirik. Gong, eh? Arep diyasake kandang kirik kowe. Asik lho. Kok malah asik to? Aku ora ngerti po, selama iki aku kan turu ro kirik. Oh, malah seneng to. Heeh, wis ora apa-apa. Aku dadi wong dikorbanke iki ora masalah kok, Tru. Dadi anak Semar dadi kari dhewe ya ming rekoso. Saiki arep dadi kari perumahan ya ming diyasake kandang kire ora masalah, ora masalah. Kowe matur karo aku, Semar. Dage, kowe njaluk apa? Njaluk brana picis pirang miliar, pirang triliun dibayar kenceng. Anak Prabu Duryudana kuwi ratu ingkang sugih dhewe. Seprapat jagat bandane ora bakal kelong nek ming bayar karo kowe.
Apa kowe njaluk diyasake kereta kencana sing ditarik kuda cacahe 8. Mengko bakal diyasake. Waton kowe gelem menyang negara Ngastina ora kita mung sedelo mergo iki dadi kewajibaning Begawan Durna. Nggonku wis dipercaya dening anak Prabu Duryudana supaya mboyong marang kowe. Wektu dina iki kowe manut. Ayo tak boyong ning negara Ngastina. Mengko yen ora betah, kowe bali ora apa-apa. Bali ora apa-apa. Sing wigati wis rawuh ning negara Ngastina. Ning dene kowe engko betah, ya mapan ning Ngastina satruse ora apa-apa. Njaluk pangkat apa bakal dituruti, njaluk brondo, probaya picis apa wae bakal dituruti. Wis, cukup semono wae sing dadi aturku marang kowe Semar. Kowe meneh ana wangsulan karo Begawan Durna. Saguh apa ora? Nek saguh, matur nuwun. Dene ora, perkarane apa, dasarmu apa aku tak ngerti. Nggih. Jane nek digagas kanthi gagasan lahir napa sing mangendikake niku sapa sing ora kegut sapa sing ora manut karo pangendika sampeyan ning nuwun sewu nek cara batin kok geseh kalih angen-angen kula lho geseh piye nuwun sewu penemban kabagyaning lahir batin menika mboten diukur saking kakeng brana picis lan dhuwuring derajat pangkat apike bali wisma lan menterenging titian menika mboten. Ning tumrap Semar, kula wit riyen tekan sakniki niku mapan teng mriki niku ati kula wis seneng. Nadyan apa-apa sarwa kekurangan, ning batin kula wis ngrasake kabagyan ingkang cukup tumrap urip kula. Mula nek sampeyan ajeng boyong karo Semar kok dadak mangi-mingi-mingi Semar butuh derajat pangkat, Semar butuh duit, Semar butuh apa? Kula pun mboten kegut kali derajat pangkat. Mula manggawe ukara liyane kuwi sampeyan supaya iso nglembuk atine Semar. Kula ampun mangwenehi duit, ampun mangwenehi derajat pangkat niku dudu gegayuhan kula. Gegayuhan kula niku kabagyaning lahir batin pun niku mawon. Harpa kula teng Ngastina kebekan brana picis, omah kula apik, titian kula apik, ning nek batin kula ora tentrem, cepak modare. Ning nadyan kula mapan teng Karang Kadempel, apa-apa sarwa kurang, paribasan mangan sedina ping telu wae durung kantenan iso ajeg. Ning nek ati kula seneng, wong seneng atine niku nyurung dateng kebagas kewarasan awake. Mula kula nyuwun pangapunten nek sampeyan pamer perkara brana picis, kula ora iso kegut penemban, nyuwun pangapunten. Lah terus kowe njaluk apa? Aku tak takon karo kowe. Kowe njaluk apa? Nek kowe njaluk apa wae sak liyane derajat pangkat brana picis matura. Mengko aku sing ngatur marang anak Prabu Duryudana supaya ngleksanane apa kang dadi panjalukmu ing mangkono kowe iso suwan ning negara Ngastina. Nek kula matur mboten gerah penggalih. Ora. Nek kula ngomong mboten sakit penggalihe. Ora arep lara. Kula gelem suwan teng Karang Kadempel utawa teng negari Ngastina diboyong sinuwun Duryudana lumantar ndara Penemban Durna saguh. Wong nyatane kula niku urip mboten bedak-bedake. Ngamarta ya Ngastina, Ngastina ya ngamarta. Sapa sing butuh karo Semar, kula mesti nderek, kula mesti manut. Ning siji, waton Ngastina niku resik. Ngastina niku lemahe lemah sing becik, papan sing suci. Tegesipun nek Ngastina mriku tesih kathah priyantun-priyantun sing watake angkara budine candala nuwun sewu kula wedi nek kelepetan tumindak sing elek kula semelang nek sifat kula dadi sifat angkara budi candala mula kula gelem teko teng pundi papan niku nek pancen papan niku wis resik saka menungso sing tumindak angkara kula tak suwan teng Ngastina ning wong-wong sing dadi tok sumbering perkara niku mangsing kirike dhisik sengking negara Ngastina kula gelem suwang teng negara Ngastina Penemban. Turnoino panalingan lo macaring ratri dinenggak janggani lo kabisanan aneng prang broto yuto mustoko kabuncang mungging wono mustaka kabuncang mungging wana ing ong ong gandha blegudu swaru gembol semoranti hawela ketoke omonganmu ki seklimah ketoke omonganmu ki mung sithik ning janjane nyocok ning ati Semar
kowe ngandhakake yen to kowe gelem sowan negara Ngastina yen to Ngastina kuwi kelangan wong-wong sing watak angkara Budi Candala. Ora sandatak nganggo tembung kaya ngono. Dumuken wae Begawan Durna lan kabeh sentana setara Ngastina kuwi sing tok anggap wong watak angkara Budi Candala. Oh, Semar Badrana ya, Semar Badrana ya. Apa rumah samu kowe iki derajate padha karo Begawan Durna? Kowe iki derajate men bator gedhi bal 17. Kowe iki men wong kere, kowe iki men wong elek, kowe iki men ponokawan. Lah kok kowe drangap-drangap ucapmu? Wani ngucap sampe naik dhewe. Hmm? Yen ngono cetok banget, ketok banget gonmu kepengen nyingkirke wong-wong Ngastina kaya ta Durna, Sengkuni lan sak pitrute supaya luwih saka negara Ngastina. Yen Durna, Sengkuni lan kabeh sentana Ngastina wis padha resik luwih saka negara Ngastina, kowe lagi gelem prapta nang negara Ngastina. Wah, lah kok kaya ngono kahananmu Semar. Yen mangan kaya mengono tegese kowe ngias karo Begawan Durna. Kowe ngilani karo Begawan Durna. Yen nganti aku ora klakon boyong marang kowe. Apa kelakon aku sowan nang istana anak Prabu Duryudana bakal dinukanan dening anak Prabu Ngastina. Semar, saiki ngene, ora sake kan gunem tanpa guna. Wase kowe gelem apa ora? Kula gelem ning syarate niku mau. Syarate niku wau nek sampeyan iso ngudaneni kula tak sowan teng negara Ngastina, mboten sah kangge napa-napa. Ora sah dipethuk, ora sah didabiang, ora sah ditandu. Kula tak mlaku sing karang kadembel tekan negara Ngastina. Ning nggih niku wau. Ngastina kudu resik saka wong-wong sing angkara murka, wong-wong sing tumindake candala budine angkara. Niku mawon panjaluk kula. Oh, nek ngono cecok cekak gampange kowe ora gelem sowan negara Ngastina. Yen to Durna lan kabeh sentana Ngastina isih mapan ning negara Ngastina. Manut sampeyan lingarani. Apa kelakon kowe tak rudha paribeksa? Premban, sampeyan iku pendhita lho. Aja sok ngrudha paribeksa karo sak sesamane urip. Mengke ndak ora prayoga. Swasana dadakake kuwi tanpa guna. Ora gelem sowan negara Ngastina. Ora meng kowe sing tak katutke dosane ning karang kajembel tak bumi angus regane atiku. Bagong kowe arep ngopo? Saka mburi kok sandalmu tak uncalke. Terus kowe maju mengarep eneng apa? Aja gawe perkara. Arepa Begawan Durna nesu, wong nesu kuwi aja dimungsuhi nganggo kanepson, akal kuwi aja dimungsuhi nganggo akal ning nggunakake akal. Nah kowe mengko wani karo Durna malah kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Semeneng ra weh? Hah? Aku ngene iki mbelani karo kowe, Mir. Kowe sadar ora Durna mau ngucap apa? Tanengke wae nek mung perkara padu karo kowe ora masalah. Toh kuwi perkaramu karo perkarane Begawan Durna. Ning terakhir kata-katane Begawan Durna sing marahi aku ora kuat ngampet hardaning kanepson. Semar nek kowe ora gelem tekan negara Ngastina, mesti karang kadempel tak bumi angus. Mar. Mbok Pak ora sudi. Aku ki bapakmu, wis sembah sak karepmu, aku ngeyel kok kandhani kok. Kowe kudune manut nek kandhani anake kuwalik. Anak ki manute kandhani karo wong tuwa. Iki kudu diwalik, iki jaman milenial. Bong ora ngono kuwi karo wong tuwa kok sapenake dhewe. Ngono, nek muni wis ngembet karang kajempel, iki masalahe ora masalah mutok. Ning iki masalahe karang kajempel, Pak. Dheweke ngrasani arep bumi angus karang kajempel. Padha karo dheweke arep mentala mateni kawula sakarang kadempel. Pendhita yang ngene kudune disingkirke. Apa? Kowe iki domonge kok aku ki arep ngandani karo kowe. Ora usah sok ngandani, kowe iki meng SD aku insinyur kok. Nyepelekke ora sakaremu, sakaremu. Nek ana apa-apa tanggungan dhewe, tak tanggung dhewe, ora usah dadak kowe melu-melu iki perkaraku. Nemban. Loh, iki Bagong. Heeh, arep ngopo? Loh, ora basa karo aku. Ora basa iki mengkari kelakuanmu. Nek kelakuanmu apik, kowe tak basani. Nek kelakuanmu erek, ora sudi aku basani kowe. Arep kowe wujute Brahmana kaya ngono, ketemu putih, serbanmu putih, ning mek kanggo ngobak-obak kan katentremaning jagat, nggo ngopo aku basa karo kowe? Ora iki tenanan iki. Yang ngono kowe arep belani karo bapakmu, mesti iki bapakku kowe. Iki, sirah iku padake. Kurang ajar ra. Iki bapakku kowe padake. Bapakku kuwi sing paling tak tresnani. Aku wis karo simbok ora patek tresno. Lho, sebabe apa? Arep tak pek ora gelem. Bocah edan ra.
Semar kok entuk widodari ini lamur apa ya? Aku nganti gelem karo Semar. Yen ngono kowe arep wangi karo bapakmu, mesti tahe wangi. Yen ngono kowe wani karo Begawan Durna, biyen wani saiki wani. Ucapmu kuwi lho, Mbah, sing kudu ditata. Sampeyan rene arep ngopo? Boyong bapakmu. Ah, nek boyong ya perkarane karo Semar wae. Semar, nek kowe ora gelem tak boyong, kowe tak rudok paripeksa cukup. Rasa mlebar tekan kono-kono. Andane ora usah tekan kono-kono. Nek kowe arep duwe masalah karo Semar wae, ning masalahmu saiki ora karo Semar. Kowe nyumbari wong Karang Kadempel tak bumi angus. Lah iki masalahe nang kene iki. Iki ngembet kawula sak Karang Kadempel. Nek kowe arep bumi angus Karang Kadempel, mungsuhe ora karo Semar. Ning iki. Iki ketua pemuda Karang Kadempel. Ling lantik dek kapan ora mangkat kok. Oh iya, Pak. Ketua pemuda. Mula sapa sing arep ngobah-obah katentremane Karang Kadempel? Aku sing ora trimo. Nek kowe arep meksa karo Semar dipeksa, monggo. Nek kowe muni tak bumi angus Karang Kadempel. Aku sing ora trimo. Lho, nek ngono kowe wani karo bukan ro sing nawedeni awakmu. Oh, gancak bleguduk suwaru kembul sing ora nanti. Ha wala. Derajate Durna kok diwaneni karo Bagong. Ngendi papane wong neter kadidayan? Gong, hati-hati lho, Gong. Dipikir sik, kok nek dadi geger sapa sing arep ngewangi karo kowe? Kowe ngopo ae trawetro? Iku wis arep dadi kok mbadak kowe nyelo-nyelo. Meneng to iku wis dadi kingkut bar iki terus rampung terus limbukan, ndak kesuwen. Ngendi papane wong Bantayuda? Ha, iki. Blabar waja kenteng kawan. Ayo dijajal. Durna apa Bagong sing tekaning pati? Oh, metun sapa? Kene marganing patimu. Piye? Metun sapa? Kene marganing patimu. Ayo arep ngopo ayo. Oh, tak totok sirahmu ora. Ah, metun jawab ya jelas mati. Nek metun jero kuwi jelas urip. Kumangsane ora. Wong kok kata-katane ora iso digagas lho. Lho nek ngono kowe wani karo bukan Durna wani. Metun jawab ayo. Kowe karo aku. Apa sapa sing tekan wae? Metun jawab lan tututi Begawan Durna. Tantangan Durna wis metu kok kowe malah begogok. Ora Bagong lah kok kowe iki nantang Begawan Durna. Durnane wis metu kok kowe isih nang kene. Lah kula mung nantang tok e. Loh, lah sing temandang sapa? Ha ya mbuh. Oh, caitan to kae senengane. Kae masalah to sing arep temandang sapa? Tru. Kowe iki ra luwih gagah saka aku to. Heeh. Lah ngopo kowe iki ora gelem temandang? Lah aku ora nantang kok. Sing nantang kae aku. Sing temandang kowe. Wah, Bagong. Nun. Apa wis tak pikir kowe wani karo Durna bapakku? Wis, eh anu mpun. Kowe ngerti Durna iki sapa? Pendhita saka 5. Dudu kuwi. Durna karo aku iki pernah ya apa? Murid karo guru. Aku nganggep Durna bapakku kuwi ya kaya apa? Kaya bapak dhewe. Ana apa kowe wani karo Durna padha karo wani karo Werkudara? Sing kebangetan iki sampeyan. Sampeyan kok gelem dadi anake Durna? Wis aku tak takon, rupane Durna iki kaya ngono kok anak-anak kaya sampeyan bagus ora jamak-jamak. Wong semanten iki mboten percaya. Durna sing menehi banyu suci Parwitasari. Salah. Salah. Sampeyan iku jane mbiyen dijlomprongke karo Begawan Durna kon jegur segara. Jane sampeyan iku mung dikrenah patine ning mergo sampeyan iku percaya karo Durna nganti entuk banyu suci Parwitasari. Durna ora dadi jalaran sampeyan entuk banyu suci Parwitasari. Oh, kok ngono kok Durna bapakku. Bapak saka ngendi? Kowe tak anggap bapakku. Salah sampean niku kleru. Sing maringi banyu suci Parwitasari niku Sang Ruci Bathara, ya Sang Dewa Ruci, dudu kok Durna. Ning Durna duduke ning tengah segara. Niku jane niate ora duduke banyu suci, mateni sampean men sampean ngrekoso teng tengah segara sing aja-aja pate sengkuni. Kok kowe ngerti? Aku do mongi dalange kok. Ngayal orang. Kula ngerti le rembukan teng jero kotak. Sampeyan ra krungu sampeyan teng dhuwur dhewe kok. Kula teng isor jejer do teng glenik nika. Bagong iki omong waton jeblak cangkeme. Cangkemmu. Lho lho.
Wah, edan iki malah dunake cangkem iki lho. Pokoke Prabu Bagong niku nek ngenten iki mboten sah di saruwe wong piyambake niku watake kaya ngono. Wah, ning titen ana. Titene apa? Nek nganti kowe wani karo Durna bapakku, mung suwe dudu sapa-sapa ning Werkudara. Lho, aku salin bubuhan piye? Aku nantange karo Durna kok mung suwe sampean. Mergo kae bapakku. Weh lah, domongi ngayal. Niku niku dudu bapak sampean. Bapak sampean niku Prabu Pandhu Pramuka. Pandhu Dewayana. Ah, Pandhu Dewayana. Pun teng swarga mriku, aja sok ganti-ganti bapak. Apa Dewi Kunti gelem jodoke Durna? Wah, cangkemmu. Mrene gecek jasmu modar. Gong, wis, Gong. Dadi masalah lho. Wong kok arep menange dhewe. Anggere kalah kata-kata kok rene gecek. Apa kowe? Aku ya kalah nek digecek ya, Tru. Aku mung cilik kono gedhe kok. Coba aku iso gedhe. Gecek genti. Wah, caedan edan wae wis ngerti lagi ngerti iki Bagong Edan. Bagong Edan wis suwe. Ambuk jajal gedhe, Gong. Engko. Sing ngene. Mangga esuk kae gedhe dhewe aku. Oh iya. Ampun Den, niki anak kula. Tur nek kula gagas nggih Durna niku ya kleru. Sampeyan ampun belani wong kleru. Ah, kandhani mir. Sak enake dhewe ora. Apa-apa akar diklerokke. Nek mboyong Semar, mboyong ora apa-apa. Ning nek sampeyan minangka dadi putra bumi Karang Kadempel, lahir teng Karang Kadempel, nek ana wong ngrasani Karang Kadempel tak bumi angus, sapa sing ora merkitik? Niki bumi wutah getih kowe arep dienggo macem-macem. Perkutulo, opo? Tak pikir-pikir bener, Bagong. Yen kowe bilani Durna tegese kowe kleru, arepa kuwi gurumu. Ning Durna pancen luput gane ngucapake. Gane bakal gawe bumi angus Karang Kadempel. Sapa sing ora merkitik? Yen to dilairake ning Karang Kadempel, urip ning Karang Kadempel, seger ngombe banyu Karang Kadempel, arep mangan wulu wetu Karang Kadempel. Kok bumi kelahirane di arep di bumi angus karo wong liya kuwi tegese wong sing ora merkitik atine, ora lara atine, tegese ora tresno karo bumi kelahirane. Wah, rungokke kowe. Oh, apa-apa kok Durna bapakku arep tak belani. Mbok Dara Janaka kowe ra ngendi kok apa-apa kok. Padahal Dara Janaka diparingi pusaka karo Durna pirang-pirang. Nggih to, Den? Iya. Sampeyan diparingi ali-ali ampal nggih to? Iya. Ora nesu kok kono mung entuk banyu suci Perwita Sari kowe. Sapa wani karo Durna tak idak? Anjur arep gleleng. Mbok didak jajal. Aku didak Semar nesu ya, Pak ya. Embuh. Lho. Wes iki dhe ora ana sing komplot babar blas iki. Aku ki jenan tenan, Truk. Ya ora apa-apa ya. Kowe marahi kok rumangsan. Den, napa sing dikandhake anak kula niku bener? Napa sing dikandhake anak kula niku landhesan bebener. Mula sampean ampun nganti pisan-pisan. Sampean nyalahke Bagong. Bagong niku mbelani bapakne, mbelani bumi kelahirane. Nek enten apa-apa Bagong ya melu ngrasake nek Karang Kadempel nganti di bumi angus tenan karo Durna. Napa sampean ora mesake kawula sak Karang Kadempel? Napa sampean mboten prihatin nimurpi Karang Kadempel diosak asik karo Begawan Durna? Werkudara? Iya. Apa sing digantikake dening Kyai Semar mau bener? Lah, kandhani ngayal. Apa sing digantikake karo Kakang Semar mau bener? Mula cocok bilani karo Durna. Wah, yo. Yo piye? Yo wis, aku manut. Ning janji ana sing jata si Durna bapakku aja takon dosa, tetep dadi mungsuhe Werkudara. Iya, Kang. Sapa sing jata si Durna dadi mungsuhe Werkudara? Nglimpe to. Durna bingkem. Heeh. Seret ning nggon sepi tutuki pukul bersih sirahe. Kaya anarkis banget ya, man, gemes aku. Nang ndi arep ketekan Durna kok mesti geger, nang ndi arep ketekan Durna mesti kisruh. Rumangsa aku ora. Lah kae piye Begawan Durna wis metu ning jaba? Sapa sing arep nandingi? Rawe, rawe rantas marang marang tak putunge, Pak. Wen, bawa hati-hati. Pancen cah katok tenan. Ora wedi karo sapa-sapa. Nek wis duwe niat mbelani karo bumi kelahirane kok ah ora nyawang mungsuhe sapa kok nekate ra jamak-jamak.
Ya mung gumunku kuwi nala garing karo Petruk sing luwih sentosa, luwih tuwa kok ora duwe pikiran sing kaya ngono. Nyang, ndak seneni. Petruk iki sing gedhe dhuwur ya ora duwe pikiran mbelani karang kadempel. Tak. Petruk, Nun. Aja njoto Siduna. Nek ra lali. Wah, caedan ora. Warku Dara kok padu kok musuh ana kawan jemen kewirangan. Yayaji menawi ngaten samangke menapa sampun dipun aturaken Ki Aina Yantaka sampun Dara Dasih tegesipun kados pundi Kakang Prabu? Tegesipun menawi Pandhawa nggayuh kanugrahan samangke pacobanipun ugi sampun cumepak ketitik Begawan Durna. Ingkang sampun sowan wonten ing Karang Kadempel wigatosipun badhe mboyong dhateng Kyai Semar. Monggo menawi Kyai Semar sak mangke tedhak dhateng Negari Ngastina tan wurunga menapa paduka supe dhateng watak wantu ning Kurawa. Ing namung badhe damel geger kawontenan negari utawi kawontenanipun Kyai Semar Badranaya. Inggih Kakang Prabu, menawi ngaten lajeng waringipun Werkudara. Nggih. Nadyan kowe ora tumandang ning tak jaluk yayi. Ewang-ewang ngono apa kawan ya? Wah, aku kudu mungsuh Durna bapakku. Ora perkara kuwi. Ning anak-anakmu kabeh dawana supaya nrenggalangi balane Durna mbuh Kurawa mbuh sapa sing bakal tekan Karang Kadempel. Yo, ngestoke dawuh. Mangsa Borongo. Aku mengkari manut karo Kresna kakangku. Lah, rak ngono malah kepenak lho. Wis kowe ora satu mandang, kowe lenggah, wis tuwa. Nyawang anak-anakmu sing padha ngrewangi marang Karang Kadempel. Yo, bolo dewa aku mengkari manut. Heh, sing nuwun gandeng sak mangke menika sampun kula anggap cekap Rembagan mangke sagedipun sambet malih. Kula tak Rembagan Catur Netra asin Prabu Darma Kusuma, sinuwun Kresna, sinuwun Baladewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, kula suwun ampun negake Karang Kadempel nggih, Pun. Ya Kakang Semar mengko aku sing bakal njogo Karang Kadempel. Yo Semar aja kuwatir. Aku sing bakal mulatake marang Karang Kadempel. Yo Semar. Aku sing bakal njogo Karang Kadempel. Kakang Semar aku sing bakal gawe tentreming Karang Kadempel. Gandeng sampun paripurna, prilanana kula tak mlebet wonten ing griya. Kawula sak padukan badhe kula bibaraken sak mangke menawi rubeda ingkang tumanduk wonten ing Karang Kadempel menika sampun sirna. Tumunten badhe kula wiwiti ambangun Karang Kadempel minggahipun negari Ngamarta. Kakang Semar Badranaya mangsa borong. Kaya wis purna gati ning pananggilan. Ilar Semar Badranaya arsa tedhak manjing telenging bali wisma. Katingal saking Mandrawa candraning Kyai Semar kaya gumebyar busananing nata Ngamarta Prabu Darma Kusuma. Kan kawusa manjing lenging Karang Kadempel. Nalika semanten nata Mandura Prabu Baladewa Raden Arya Werkudara ngawis sanggaring para putra Pandhawa mating bleber mating cilaka trita mlutakaning karatan. Ya balak ong pak sur tambur miang suling pepanden talutak
Miwa bandera ka kondo mawaro Bindo jolo triana seri kawurian Ong Ong Koko Prabu Ingkang putra nyerahipun Setyaki kula Cemadung Dawuh Koko Prabu wo ingkang putra pun kadhut kanca Cemadung Dawuh Wonten kang putra pun Antarja Cemadung Dawuh Pakde ana dawuh apa Bapak eneng dawuh apa kok ngawe sanggane para putra-putra kabeh Setyaki wonten timbalan ing dawuh Gatut Kaca wonten timbalan Antarja wonten timbalan ing dawuh Antasena piye Pakde Waktu dina iki pancen aku lawan bapakmu ngumpulake sanggaring para putra sebab ngerti dhewe yen to para Pandhawa sawetara wektu mapan ana ing Karang Kadempel. Wigatine nedya mbangun negara Ngamarta ya Karang Kadempel. Durung nganti klakon nggone miwiti ambangun Bapak Anglayoni Jujul Anusuli. Wonten pitados menapa Kanjeng Koko Prabu Setyaki wonten timbalan. Rawing Begawan Durna ingkang bakal mboyong Semar Bandranaya, pokoke ora tak jlentrehke ingkang kanthi cetha. Wase pendak-pendak Kurawa ingkang dipandhegani dening Begawan Durna apa dening Pati Sengkuni yen to tekan ngendi papan mesti bakal gawe geger, mesti bakal gawe kisruh mriki. Mula dina iki mau Begawan Durna padu karo Bagong. Monggo tak waspadake Bagong wis mlayu rikat bakal metuke prajurit sing digawa dening Begawan Durna. Kowe ngerti Bagong kuwi dadi pamomonging para Pandhawa. Setyaki sithik akeh wis tau tate nampa pangudange Bagong, Gatut Kaca Semenuga tau dimong karo Bagong. Antarja tau dimong karo Bagong, Antasena ya tau dimong karo Bagong. Kabejaning ponakawan iki mau nek ora tok males sarta kowe ora iso dadi pengayoming Bagong. Ora ana gunane nggonmu duwe Batur Bagong lan ponakawan liyane. Lajeng parempat kok Kanjeng Koko Prabu kados pundi? Turna, laku jantaning Bagong yen ana apa-apa tandang ana yen pancen Begawan Durna nggawa wadyabala. Mbok singiris kok Karang Kadempel aja gawe keger Karang Kadempel mriki ngestaken dawuh. Lajeng pangkatipun ingkang rayipun Setyaki bencang menapa mriki wa pangkatipun ing putra Mringgondari bencang menapa pangkatipun ing putra Jangkar Bumi bencang menapa ora ketang sambung obor cara lintang pangkat dina iki mriki ngestaken dawuh aku mangkat dina iki ya Pakde ya Antasena sing ati-ati aja kaya bocah cilik Jaring ratri Dinenggak janggani roka pisanan Aneng perang broto yuto Gondok blekuduk soal gimbal Semerante, semerante Hawala, hawala Syukur ger, syukur anakku murid Anakku siswa Nalindra ing Pagralun Prabu Jayeng Sekti mriki kula penemban wonten menapa dening paduka ngawi dhateng putra pun Jayeng Sekti ngene ya kowe tak kandhani kowe ngerti dhewe to bapa gurumu aku diutus dening anak Prabu Duryudana supaya mboyong marang Semar Badranaya
monggo yen aku nganti nggawa para sata Kurawa tan wurunga bakal gawe gegereng para kawula. Mula aku tumuli nggawa kawan kowe siswaku Nalindring Pagaralun. Supaya kinarja jejaka yen ana bobol barating lakon ana ingkang maraja saka Selaslaning Garu. Ih, lajeng barengipun nggonku mboyong kelawan Semar Badranaya iki mau gagar wigar tenantu karya. Sebabipun menapa menban? Oh, anake Semar sing jeneng Bagong kae pancen wong dugal kewarisan. Pancen wong sak kepenake dhewe. Wani nantang karo Begawan Durna, wani ngelok-elokke ala karo Begawan Durna. Nganti kewetu sumbarku marang Bagong yen pancen Bagong iso ngalahke marang Begawan Durna. Aku mundur sawadya balaku. Ning yen Bagong kalah karo Begawan Durna, aku mboyong Semar Badranaya. Wah, kemewat ingkang nami Bagong menika. Piyantunipun kados menapa? Oh, kowe urung tau ngerti, urung tau ngerti. Nek kowe ngerti, mesti ora bakal kowe ngira yen to Bagong wani karo Begawan Durna. Wujudanipun kados menapa? Wis, ora usah dadak tok gagas wujudane. Ora kaya menungsa lumrah nanging pancen winongwong dening dewane. Mula Jayang Sekti wonten timbalan. Wadya balamu ketapke. Para Paduka ora usah dadak gagas perkara sing werna-werna. Wong karang kadempel sapa sing ngepalangi nggonku bakal mboyong marang Semar. Sirnakno yen perlu karang kadempel di bumi angus. Mekaten perban. Heeh. Menawi tulung mekaten kula nyuwun pangestu nyendikani menapa ing dados dawuhipun Bapa Durna. Yen kowe iso gawe srana Semar boyong marang negara Ngastina, oh njaluk ngelmu apa aku tak paringi Jayang Sekti. Njaluk ngelmu apa aku tak paringi ora usah dadak kowe kuwatir, mesti biyuk petutuk kabeh tak sokke marang kowe. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Menawi mekaten kelan ana dinten sak mangke kula penajeng kalian tiang-tiang karakan debel. Ning sing ati-ati. Sing ati-ati merga iki mau wong-wong Amarta wis mapan ana ning karang kadembel. Klebu Nata Ndarawati lan Nata Amarta uga wis mapan ana ning karang kadembel. Mula sing prayitna ati-ati. Aja gegabah karo wong karang kadembel janji kalah. Oh, aja takon dosa aku ra sudi nampa murid karo kowe. Nyuwun pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Jayang Sekti. Bawat nyobentar ngong kebabak nyomong gue ngaloko ngong walatal kaget awan-awan tak kira neng demit jedul iki sopo iki matanya kok gedine raja mak kaya ndok diceplok. Rene yo. Ngopo to? Jebul Durna ora nggawa Kurawa, Cil. Sajake iki muridé Durna. Durna yo ora mengko nggawa Kurawa. Nek ora nggawa Kurawa mesti nggawa muridé. Wah, lha kok iki kok awake keker kaya ngene. Ha terus. Ambi ya iki sapa sing arep mungsuh iki? Lah kowe maju nomor 1 iki ngopo? Tak kira Kurawa e. Kurawa wae ana sing tak incim. Sapa? Citraksi. Nah ora citraksi ya Durma Gati sing ngantheng-ngantheng. Ha iki kok wah wis tatone gambar jangkar nggon lengen. Gentro iki to. Iya, yes, men. Nek wani-wani nek ora rasa wani men ditandang karo para putra-putra Pandhawa. Nek nganti aku mundur isin. Ha. Wis men, tak lakonane, Tru. Mun nek kalah, wong menang wong perang kitunge mung loro, menang apa kalah. Menang kondang kalah wis modar ya tak lakonane. Anakmu cilik-cilik lho, Gong. Kowe ki ora ngisru-misru pikiran to.
cilik jaman ana mbokne kok bapakne mati ra sik nyusani mbokne. Lah iya ning apa ora mesake sing ragat sapa? Ha kowe iki padene ngopo? Nek aku mati kok kan ditanggungan gula mentah anakku. Nek kowe mati aku ditanggungan gula mentah anakmu. Ngono kuwi tegese gotong royong ngantarne anake Semar malah. Wis tenang kok rasa merdi. Rasa mikir tak lakonane. Urip ya ming doyak-oyak mendring kowe kok. Mbok ya wis anggere esuk 2000 awan 2000. Borose ra jamak-jamak. Saking dene kowe kok go. Lah pitene nek wong ra duwe aku ciduk kowe tak kredit kok. Men ciduke kok dikredit. Ora iki sapa kok dememeng wae sapa kowe? Takoni ora ngaku malah omong-omongan karo kancane. Takon ya aku. Yo dasar Purnyata. Putra jadi pati, Gong. Rasane aneh. Iki ngedapke mungsuh. Ngedonke mungsuh iki ngene iki. Ah Putra jadi pati arep Antasena. Ndara Antasena ana nek nganti konangan malah kowe diajar Ndara Antasena. Eneng po? Ya eneng. Antarja. Antarja ya ana. Gatotkaca. Gatotkaca ya eneng. Aku dudu putra Jodipati. Lho. Iki mulak-malik iki piye? Senopati Ndarawati, Ndara Sencaki ya ana. Ala-ala sing ora ana sapa? Aku putra Madukara. Wah, nek anak Madukara iki pirang-pirang. Ndara Abimanyu ora? Ora ana. Oke, tak ngaku ya. Satria ing Tanjung Anom Raden Abimanyu. Wah. Abimanyu. Heeh. Aku wis tau ngerti nadyan liwat gambar. Abimanyu iki dapure ora kaya kowe. Aduh, ya wis ganti. Jeneng kok gonta-ganti ora, Ndeng, aku Bature. Aku Bagong. Ah, iki sing kandhake Begawan Durna mau. Durna muni piye? Jarine nggone bakal mboyong karo Semar Badrana ya di wangsuli karo anake Semar sing ragil jenenge Bagong. Wah, kowe to Bagong. Ah, dasar kepara to. Piye gleleng ora? Iki Bagong. Sing buri sapa? Iki kakangku, Petro. Kakangku menah cilik jenenge Gareng. Telu kuwi ra iso di sangga entek. Kowe sapa? Aku kesetting Sang Prabu Jayeng Sekti saka ing Pagralun. Lho, Jayeng Sekti iki sapa meneh, Tru? Mbok. Mesthi siswane Durna kuwi. Heeh, mestine. Kowe anu anak buah Jayeng Sekti? Yo, dasar Purnyata. Jenengmu sapa? Sumbang Surajigjo. Wah, cah pelit. Lho. Cah pelit piye? Sumbang Surajigjo ora nyumbang ora apa-apa. Dua pure Bagong ora. Areng apa kowe? Golek sing jeneng Bagong sing nantang karo Begawan Durna. Kowe mepalangi Begawan Durna ning boyong karo Semar Badrana ya apa wis kandel kulitmu wis atos balungmu. Ya urung aku urung atos balungku urung kandel kulitmu sing penting wong gelut ki etungane mung wani kok, Mas. Aku wani, kowe wani rampung ngono ora usah dadak ngetes atos balungku apa wulut kulitku rasah kesuwen. Kowe wani, aku wani. Lho, kowe wani karo aku sing tawe dene apamu? Minggir to, minggir to. Ya ya ya. Mun dak kedupak aku. Oh ya ya. Wes aku wis pencak medeni lho. Heeh. Wani, wes sing tak wedeni apamu? Ora minggat suara paku. Kramasi epek-epek. Sik, aku esuk mau wis kramas. Lho, tegese kramasi epek-epek iki tak kramasi sirahmu, tak nggo gateng sirahmu. Weh, lah penyakit ke Sumbang Surajik. Ora ngerti kerjane Bagong. Hmm? Belum tahu apa lo kerjane Bagong. Bagong ki sapa? Aku ki anak Semar. Semar ki sapa? Semar ki dewa Ngejawantah. Kae Sang Hyang Ismanta. Ismaya, ha? Ismaya. Ismanta apa Ismaya? Ismaya. Ismanta itu tukang cukur ya, Tru? Heeh. Ismaya. Heeh, Ismaya kae kakange Bathara Guru. Semar ki menehi aku Aji Jaya Kawijayan tinatah mendhat jinala menter. Ning Semar weling karo Bagong. Kowe tak newehi kekuatan tak newehi Aji Jaya Kawijayan, Gong. Ning aja tanggo sewiyah-wiyah. Ngonen nek dalam waktu kamu memang apa kowe? Berhak menggunakan utawa kepepet. Ha iki masalahe bengi iki aku wis kepepet. Sum, lho, sum sapa? Jenengmu sapa? Sumbang Surajigjo. Kon ngundang sapa nek ora sum? Ya wis sak karepmu. Aku kepepet. Kowe nantang karo Bagong sawangan iki epek-epekku iki. Lho, epek-epekmu ngopo? Iki nek nganti engko malih abang. Tak tebake diajamu ora jemblong tekan geger, aja dundang Bagong. Aku ra wedi. Aduh. Cilaka iki. Ngapusi ora sukses iki. Apa anggapmu aku wedi karo tanganmu? Aku ra wedi. Ayo cobanen.
Matno Sastro Jenderal Petani Jaya kan ora bakal tak tinggal loncat maju sejang ae untamke nyawamu marang kayangane Bathara Yama dipati. Gar kowe. Wis gong, aja dipisah. Ora sangso gaya ta kuwi sengit. Kowe iki wis diajar, kowe iki nendang sikile cepet kok nendang diantem bola bali saka kono ndasmi suarane maklosak ngono lho. Aku kuwatir nek kowe gagar otak. Ora aja dipisah lho, ora sah aleman. Iki ana ndereng Sencaki. Sapa? Ndoro Sencaki. Ana apa wong e? Ana. Piye, Bagong? Menjuto ronggon. Menjuto ronggon ya niki pun lentrong loro niki. Diantel karo anak buah Durna jenenge Sumbang Surat Siksa. Niki lho tak kandangane. Ambok ngono. Ora mung do wedangan wae. Kene nyambut gawe piyai-piyai do lenggan. Mangkat. Yo Bagong. Ha ngono. Serang. Yo. Irung kaya sosis Petro kantong bolong anak Semar. Wah, ayo bapakmu boyong neng Estino ora bakal tak menyake. Ah, jeblok jajam we. Mati we. Oh, iya.
kenapa kaya? Kaya kenapa sila dia? Kaya kenapa kecil ke kemudian? Itu non mungsuhmu ini. Lepas ribon Rede kajik bagilah syabar ini abal mumet iya orang agak dapatnya lah juga segera bagitlah syabar ini kong, gulai kakangmu lho masa kakangku kan kowe orang iya naik semar buangan bian Rene Allah agak bagitnya agak kaitre pak acar wah racun agak dah agak jangli agak betul di sini agak kecewa juga selek kowe dong boleh ora agak iso ngomong meneng wae to ngerti wangsuli lak beres ada agak kan kowe to agak dia agak dia iya terus iki salusine piye iki langsung dipateni po aja kuwi iso nggo dolanan asik ya pateni wak dhewe ra duwe dolanan piye karemu ngapa kaya kaya kate maksude akabe iki iso nulis ora nulis akate oh akate iki iso kong akate iki iso akate iki iso ha iso nulis ora akate ha iso ta iso kuwi artine iso Gede. Tuh tulis karmu piye? Gede. Gede le dia kecil kecil masih lagi. Oke. Oh alah. Jenengmu sapa? Hello. Oh yo, aku Petro. Aduh. Gede kali kecil ke kelupa. Kerupuk dengkulmu melocot. Petro, gede. Akate wae jeneng akate. Akate. Aku ngene akate. Atulis. Kadhe iki ngene iki. Iki. Aku Bagong. Gelem apa Bagong? Heeh. Rada jelas iki rada jelas. Sirmu aku wae sawala kata kebaya ra kate wisya wisya bare tile bagai. Uyer wae terus ora-ora. Ora-ora isih kuat aku isih kuat. Kamu juga tip kamu ini tulis kamu jadi tulis. Aduh buku di budi. Oke banget deh. Ngerti deh ini. Agak ada baik. Agak ada baik. Atau kamu sih kita. Akan terjadi kita mau kita kamu cekik. Mangkang ono do tinggu dolanan. Saake ya, Kang. Heeh. Wah, pesone apik iki, Truk. Heeh. Aja dijukuk, kuwi nggone wong mati kualat. Wong mati ki ora krasa apa-apa kok kualat. Jukuk sing nggo mbleh wedhus. Ha iya. Baja putih. Heeh. Jarike batik, Truk. Aja to, Bang, iki ora malingan ngono lho. Lah apa-apa wong mati ki ora krasa kok. Copot jarike. Wajah kambingnya ini bisa nggak jaket naik turu tuh. Ayo es lumayan intu-intuan Ben copot nggak cilik ke lumayan mereknya GT Man ayo. Wedan blendis ora diturai apa-apa. Oh, dan bocah-bocane do. Wah, keteki banget tene. Awitene aku mung entuk kuwi kok. Ki wangune ratune nggawa mbako. Apa? Kuwi mutah kuwi. Oh. Tak jukuke wae terus dilinting. Gah. Kena disumet cepete ra jamak-jamak. Brongo cangkemmu mesti. Ayo, sapa sing arep ganggu?
gajah lho, Mbah. Mengisamu siapa? Kula majeng pinanggih kalian anakipun Semar ingkang nami Bagong. Bagong kula ajar. Bagong ical wonten satriya kantet ngyayat bringosing ular geni tumpangi kuping kiwa tengen. Satrianipun namung alit ning tangane atose ra jamak-jamak. Oh. Wange cilik. Nggih. Nganggo gelung. Leres. Tangane kenceng cilik ning kenceng to? Nggih. Kuwi nek ora kleru Raden Sentiaki. Lho, simbah kok prisa? Wong tua menang pengalaman. Aku wis wareg mangan gempalaning jagat legine asine ing kahanan. Sencaki. Iki, mbok menawi menika. Oh, kowe nek iso menang ro Sencaki bumi langit tangkep. Kae Senopati Ndarawati kae bendina gelut. Saben dinane nek ra gelut ki awake meriang. Sencaki menika. Sencaki kuwi to mangi kok. Wis kana mulih kana. Nggih. Ketemu anak bojo syukuran. Lho. Syukuran gendurenan kowe ora modar mungsuh Sencaki. Bejo kowe ora modar Sencaki iki paling ora mungsuhe iki putugel. Boyoke putung tangane stimpal baune kuwi diremuk karo Sencaki. Kowe mulai wutuh iki Bejo, kena. Ngabari tangga teparo gendurenan kowe ora modar. Nggih. Tasakuran. Oh nggih, wis tak kendhau. Sencaki. Sencaki aja pisan-pisan sesuk menenek ning wayangan ketemu Sencaki aja gelem dilakokke. Oh nggih. Engko ndak sesuk nek wayangan nek kowe mati kowe ora metu meneh. Oh nggih, wis tak kendhau. Wah. Mungsuhmu sapa? Anakipun Semar naminipun Petro. Arep apa batur mbok gedibal ping 17. Nek nganti kowe iso menang ambok aku meguru karo kowe. Tiangipun tandangipun sak pinake dhewe. Kula dibut loro karo anake Semar sing matane gedhene ra jamak-jamak. Kuwi Bagong, wong loro kuwi pancen wis kompak. Nek gareng kowe ora pati ya, nek wong loro kuwi jan wis kaya tumbuh entuk tutup. Nggih, Mbak. Ana mundur. Nggih. Aduh mati aku. Iki kaya udu perjuritku iki. Bang, hei. Rene yo. Iki ya bisu ae, Truk. Bisu ndasmu iki. Wis omong. Tak kira nek bisu arep tanggo dolanan e. Ngudulanan, ngudulanan ora. Wong mangsane. Sukini. Kula wonten dawuh, Mbah. Kowe arep ora awake penganu jiwamu wedok ning kowe ya duwe jiwa lanang. Injih. Jane kowe iki ra ana gapite ning mergo di suwuni kon metu karo Pak Bupati nganti tak gawa mrene. Injih, Mbah. Mungsuh wong karang kadempel wani apa ora? Nadyan kula menika sok lanang sok wedok manut kebutuhan, Mbah. Nek kon mungsuh wong-wong karang kadempel ngibarate timun mungsuh duren. Lho. Timune kula. Durene wong-wong karang kadempel menang kono mbangane kowe. Nggih gantos. Timun mungsuh krating deng. Kowe tak antem diasem anggere macam-macam kuwi. Maksude piye? Nggih ngoten niku pokoke sampean semingkir. Sampean semingkir wong karang kadempel mungsuh kuwa. Aku jane gumun lho kowe iki wong brengosen kok bengesan barang ki ngopo? Make up, Mbah. Ampun benges, make up wong tuwa desa. Benges kok disebut. Wis maju wae kana. Iso nyernake wong-wong karang kadempel bumi langit. Tangkep kowe dadi mustikaning satriya. Ama Suramrata Jaya Merata Imbang yen padha-padha. Mungsu Sukini bintang panas. Era 89. Sampo sing ora tepung karo aku tau bintangi film Gairah di semak-semak. Ora mati jeneng aku diajak apa kowe? Miyaga do petuk. Jeleng kuwi kethuke tok kethuk ngono kok tok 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 tok. Kalau bayar pira kowe? Semangkean. Thank you.
sapa iki? Takon karo aku, Mas. Iya. Aku Sukini. Sapa? Sukini. Sukini undang-undangane Melda. Melda sapa? Sukini ya ampun, Mas, iki cilik ning ganteng banget sih, Mas. Apa jenengmu, Mas? Aku Setiaki. Setiaki, Setiampo, Aki cilik. Ya ampun, cilik ning ampo. Iya. Ora kuat aku mbangane gedene ngempuk. Iya. Luwung cilik ning ampo. Iya, dasar Purwoyoto kuwi sapa? Sukini. Kini su. Arep ngopo mrene gelut? Amo sura merata aja ya merata imbang yen padha-padha. Ayo, Mas. Gelut. Tiban tangan pecah siramu. Timban ati ketiban alatku musik mati jeneng aku. Alat musik endi? Iki lho, Mas. Nah. Wiki ambiar. Gila nih. Ya ampun, Mas Setiaki mbok yo didadekke sik regane. Ya ampun. Layu ya. Gila nih. Ger, wonten dawuh, mundur ger. Sampeyan kewirangan. Mungsuhe ora kaya sak baene. Kula ing badhe nugel janggane pun mboten saged kula elekke, kula semanggaken. Ah. Ya ampun ganteng banget ta iki. Sopo, Mas? Gatot Oco. Gatot Oco, ya ampun suarane gede nih raja macam. Dadaku deg-degan. Aku ya ampun brengose. Oh, geli aku. Raden. Raden, jangan gitu dong. Padahal aku wis nafsu banget loh, Raden. Raden, ya ampun, malah lunga. Warjo, ya ampun, wong karangka jempol ganteng kabeh. Ya ampun, sapa, Mas? Antarjo. Antarjo. Antarjo, ya ampun, kaya antar, pit antar. Ya ampun, ilang, eh. Angslep ning bumi ya ampun maslep ngono iki merinding aku. Aku biasanya ya dislep ngono. Ya ampun dilan. Sopo? Antasena. Kowe sapa? Sukini. Tak goleki musuh gelem. Gelem ya ampun gelem lho. Sing kuat ya. Yo. Pak Owo, mungsuhe ampuh banget. Paman Setiaki, Kakang Harukoco, Kakang Torjo, melayu kabeh. Aku ya arep melayu. Wah, edan. Yen kewirangan wong tuwa. Kadal, kadal. Kaget aku. Ya ampun, deg-deg blas. Terjeng ampun. Gede banget ya. Oh, aku pasti terpuaskan. Sopo, Mas? Sopo? Iki sopo omong kok menjep-menjep. Wah, untuk seno asu. Wong tuwa diabus. Mas, oh, gede banget aku wis gak ga iso mbayangke. Ah, semua musuhku lari. Piye, Pak? Ora blas bumi lak kecek dasmu. Wah, Werkudara dituke banci. Cuk. Hmm. Bayar durung kowe.
bayar sengelmu. Ayo lo panggil ini. Iya, tono wae yo, wong ngreget-ngregeti ora. Aku kanti koyo ngono wae tak petone. Aku wae. Lah iya. Aku arep medhoke kok kowe muni aku wae iki mesti punya maksud kowe. Menah. Mbane ra entuk sasaran terus. Nekat tenan. Aja lu, Gong, ora ngelek-elek iki ora. Ih. Ah. Iya Gong, karo rupaku gila apa ya? Tak pedok iki mah merem. Akae sing digoleki ya wong bagus-bagus, awu iki rupane kaya ngono kok. Kasandono ning kene wae ora. Ya ampun iki ngopo iki jenggote to banget iki ngopo iki? Ya men ndingu kok ora entuk dipotong, dipotong griseni ya ampun. Ah, mbok irunge nang ngene iki to, Mas. Aku dadi kelingan sing ora-ora. Ih, gemes aku. Orang ngono kuwi kok, Mas. Aku grisi delokke. Dong, ak pecah dasmu lho, Kong. Nganu apa jenenge iki? Risi ro irung kuwi lho, Sre. Wis esuk diomati pucuke iki, brek. Awas ora mrotot aja, mrotot pengen padha kok iki ora dicabuti. Ya, brengos kok anu jenggot kok dicabuti ora. Bali ora kowe? Ora bakal bali. Wis nyamene kok kon bali ya ampun sih ana wektu rong jam. Aku iki nek kok jam 3. Angger jam 3 ora ana pelanggan kae, sepatuku terus tak umbul. Aku terus melayu sifat kuping dah terlaku nangan Satpol PP. Mulai ora kowe? Ora mulai, sesuk ora mulai, saiki ora mulai. Aku mau mulai. Awas ora mlete jam rata yo. Semar ndi? Semar, Semar. Semar. Toko Mas Semar. Tak boyonge legane ati. Amun iki mati barang isin jengat ya irunge. Ayo, ayo, ayo arti lagi. Wah, kurat. Mojar ora. Petro iki ya senengane ora. Gara iki mripate ora macleng ning jas ora. Hah, marahi maksiat ya ngene iki. Sana. Nek muring-muring terus apa-apa dipercayai, apa-apa dipercayai. Ndak malah ngententeke apa-apa. Sinuwun kados pundi kawontenan menika sinuwun kula sinuwun. Sesumbar lindu bumi kunjing ku malu duk ngong ku malu duk untur ketup lumembak penyukang ku mambang
Agung. Eh, prajurit. Padha piyaos sak landhean. Wah, wangune wong karang adempel ora kena disangga enteng. Konangan Prabu Jayeng Sekti ora padha kukut genderane aja tuntan nata pagelarun par. Bubar. Gatot Kaca ndelik nang mega Nur Jambles Bumi Setyaki mlayu golek papan pendelikan. Eneng apa? Sing maju murite Begawan Durna. Jenenge kula mboten ngerti. Ning ingkang rayi Ndara Setyaki dipun cokot dipun getak kontal, Ndara Garuk Kaca dipun cokot dipun getak kontal. Pripun den iki nek mboten wonten sing ngparangi krijane murite Durna niya. Napa ya kelakon kula kelangan bapak tenan Ndara? Wah. Durna sapa siswaning Begawan Durna Prabu Jayeng Sekti ayo meneke Semar ora ora bakal lawene hake wah lakon kene panjang ka. Jalanan Sukertaning Bawono Wangino karo Prabu Jayeng Sekti ora minggat saka arep aku tiban panah Kiai Condro Wirayang ya Kiai stop kontak ora kakon mati dereng aku derajat apa. Sasak ora ana sing ngimbangi marang kadidaning Raden Werkudara nanging kena pusakaku Kyai Candra Wirayang. Ora ngletak. Apa dianggep aku ora iso ngalahke karo kowe? Ayo, ora bakal bisa nglawate prajurit lemboke pakun jarak jenengan tiwal Para Pandhawa. Ah,
truk melayu-melayu eneng opo. Ngaturan kekriwasan Doro. Nek kula matur napa Doro mboten kejut penggalipun mboten kaget. Kowe arep matur apa Petruk? Katon gugup. Ngopo kok dadak nangis? Mboten mentolo kula ajeng matur. Nalika semanten para putra Pandhawa sami kenjang kapracondang mergi mengsahipun muridipun Begawan Durna namu nami Prabu Jayeng Sekti. Dadi cokoti. Monggo ranggo lombok ya. Dadi cokoti dong delik. Terus sing maju Ndara Werkudara. Kare Ndara Janaka maju. Mboten kenyono-nono njebur. Siswane Durna niku ampun tenan, Den. Kula sawang saka katebian Ndara Karun Werkudara Ndara Janaka dilepasi pusaka. Saniki mboten ngerti temuti papan gunungipun tasih sugeng apa sampun sedo Ndara. Sewu sinuwun. Sepinten kalpatan kula diagung pangaksami. Menapa paduka ingkang namipun Prabu Jayeng Sekti? Yo, wis apa? Dipun tepangaken kula menika pambayuning Pandhawa, kula pun Darma Kusuma. Wah, dal. Nalindra Ngamarta Prabu Darma Kusuma. Inggih, kula mekaten. Sowan kula wonten ngersa maduka Gusti kula Prabu Jayeng Sekti namung badhe nyuwun dawuh. Wonten pun di kadang kula Werkudara menapa dene Arjuna menawi tasih gesang papanipun wonten pundi nanging menawi sampun pejah niating manah kula namung badhe bela pejahipun kadang kula kekalih sinuwun. Hei Prabu Darma Kusuma, dulurmu wis ora ana, dulurmu wis tekaning pati, dina samengko wis tak kunjara, mesti ora bakal tak wenehi urip dulurmu Werkudara karo Janaka. Gusti kula sesembahan kula. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene paduka ingkang sampun saged nyuwargakaken dhateng Arjuna menapa dene Werkudara. Mbok menawi sampun pinesti dhateng purbaning Wang Mahanasa, sampun cekap semanten tulisipun kadang kula kekalih anggenipun gesang wonten ing Malam Padang. Malah sak mangke sampun ngantos kadang kula kewala ingkang dipun sampurnakaken mugia keparenging kalih kulo badin derek nyuwun tulung dateng paduka sinuwun Prabu Jayeng Sekti keparenga amurba masisa dateng gesang kulo. Sampun boten wonten ginanipun kulo gesang wonten ing Madyapada bebasan sarah mungguing lautan wastra lungset ing sampiran menawi kadang kulo kekali sampun boten saged kinukup gesangipun sinuwun. Kulo nyuwun dipun sampurnakaken. Wah, candak bakun jalan papanmu kulo. Wah, ah. Bagong eneng apa? Eneng apa Bagong piye kahanane peperangan? Wis. Niki kurang-kurang bejane sampean kelangan bapak. Loh. Kelangan bapak piye? Bapakku wis ora ana suwe. Kanjeng Rama Basudewa wis sedo suwe. Wah, wis. Pahit iki. Sampean paham mboten maksud kula, sampean mboten kelangan bapak sampean. Ning kelangan bapak kula. Bapak Semar mesti iso dibayang kali Begawan Durna. Loh, sebabe? Ndara Werkudara ical. Loh, Werkudara ilang? Nggih. Ndara Janaka ilang. Loh, Janaka barang ilang? Heeh. Terus sing terakhir
Prabu Punta Dewa ilang. Loh, Punta Dewa ya ilang. Meng bengok-bengok sak. Ora gak temandang aku iso nang ngene. Wis kudu ilang. Janoko ilang. Terus ngapa nang ngono? Mbok ya temandang jemangkah kaya biasane kae. Nek dilapori apa-apa terus mana maning jajanan wae wong manusa nang grendel nang kulo. Mana bolo dewa? Kamu yang meneng bae ngapa kowe? Nanti pas ora ana gunane leku laporan. Nah sampean min meneng bae. Wah, panus maning jajanan. Nah iki mulai iki. Anggris ngarep ngeleti salep lho. Salep apa? Anggris muni panung maning salep jajanan ngono iki. Mesti nesu wah, buku ngarepe dhewe. Wah, panus maning jajanan iblis ana te. Jayang sekti mungsuhe bolo dewa legane aku. Samar pamoring sukma sukma sinukmaya winaya wing asepi ngung sumimen telenging kalbu pambukaning warana ngung wah ratu mandura prabu baladewa ora pangling aku wis tau ngerti kondange yen duka mesti ngilani tandange ya ora bakal ku tak mor marang para Pandhawa. Nanging wing bakal tak gawe wirang. Keclorong Kiai Candra Winayang. Ora salin wujud dadi wujuding macan aja tuntang nata Prabu Jayang Sekti Palem. Jajalanat durung bapak kulitmu durung putung balung ngelepaske pusaka kowe wong jira getih wedi mati Jayang Sekti ayo tandang ana to teman turu Prabu Baladewa kirung sadar apa yo kok iso den Petruk ngopo kowe ngene kowe aja palangi aku Petruk mikir tandangane ora ngerti tenan iki kula sing weruh kowe mbrebes mili lho den nek dadi sampean wujud kaya ngoten. Petro ngomong nangis, minggir lo Petro. Lho, lentok nanti Petro kok untuk macan sirkus. Macan sirkus dekulmu melocok suara. Sampai ini? Bagong apa Bagong? Lho, kok bisa ngomong? Ini nganu gak tuh dikarcis ke. Gengkulmu ora. Ada macan bisa bicara, ngono. Macan bisa bicara orang mundur kene kacong kowe. Ih sampai? Ndak wonge krungu. Masa? Didol wae yo. Wis. Didol jengkol mura. Larang lho iki, larang-larang iki bendarae. Ana wis kaya ngenan go abrak apa? Malah ngentek-entekke wedhus engko. Ya ora kaya mikir kan. Petro ana ngopo? Nuwun sewu, Den. Mang nuwun sewu, panjenengan rak saged ningali suku panjenengan piyambak to. Mang tingali suku panjenengan. Lho, sikilmu. Nggih mang tingali. Lho, kok iki sikile sapa, Petro? Petro iki sing sapa? Nuwun ngapunten, sampean wujud macan sak mangkene ndoro. Aja mati aku iki. Aja. Aja mati Petro. Lah kok aku iso wujud kaya ngene iki piye? Kula nggih mboten ngerti. Kula nggih ora ngerti. Aku tadi iso wujud kaya ngene iki piye Petro? Kula nggih mboten ngerti. Aduh, wah edan tenan. Masa macan nek ngentut muni ya, Truk? Ayo muni kok ya.
Wah, ya, aku anu buntutnya munggah ya, tadi kita kaya kentrang. Kentrang jenggulmu. Omongannya kok sekeluruh. Pun matur bapak mawon. Bapakmu nanti aku njaluk tulung kamu juga kaya ngene piye. Koten prayetno semuriris semuriris eko balik titiyoni gondoyoni ngok Triso Nyampurnama sasi gilar gilaran ing tengah latar ngok Petro iki sapa Mang dangu piyambak Pak ora mentolo. Macan kowe iki sapa? Kakang Semar aku mati aku Kakang. Lah aku tadi wujud kaya ngene iki piye Semar? Lah kok suarane sinuwun Mandura? Lah nggih. Kenang apa iki mau? Majeng wonten ing pabaratan kenging pusakanipun Prabu Jayeng Sekti. Wah, pusakane ampuh banget Pak. Pandhawa kepikut Ndara Bala Dewa kena pusaka dadi wujud macan kaya ngeten Semar. Semar aku tulung ono Kakang Semar aku tulung ono aja nganti wujud kaya ngene aku ndak ora iso bali nang negara Mandura Semar. Nggih. Pun pancen iki pinesti kudu kaya ngeten pacoban sing ditampa dening Pandhawa. Mboten pacoban sing enteng ning pacoban sing awrat. Ning ewa semanten kudu dilakoni. Aja nganti disingkiri aja nganti gresula. Nek gresula kalih nyingkiri niku padha karo ora percaya marang panguwasaning Gusti. Yo Semar. Aku piye apa aku iso bali kaya wingi uni saged. Wong sing nyipta utawa sing gawe sampeyan wujud kaya ngeten iku dudu wujuding utawa dudu Gusti ning menungsa lumrah. Mula nadyan wujud kaya ngopo sampeyan iso disranani iso disarati. Sarate sarane piye? Ndara kula Pandhawa ical, Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka. Yo. Mang goleki. Mang bundeli emek omongane Semar. Nek sampeyan iso ketemu karo Ndara Pandhawa Werkudara Janaka sing dipikut mungsuh niku sampeyan iso bali kaya wingi uni. Nek sampeyan ora iso nemokke nuwun sewu ya sak lawase kaya ngeten niku. Aduh mati aku Petro piye Petro? Angge digoleki mboten sah bingung. Sampeyan bingung malah mangke ora ketemu malah dadi macan selawase ora coba Mandura kumplang. Iya, angge pun-pun di nganu lakoni mawon. Nggih Ndara dilakoni mawon. Sampeyan mang goleki paku jarane Ndara-ndara kula Pandhawa. Kula kanteni anak kula Gareng Bagong kalih Petruk. Petruk kowe ngentutno macan. Waduh. Ae sing ora mlebu warung ya, Truk. Macan mlebu warung ya bubar ora karu-karuan. Nah aku malah cocok wong bakule barang Melayu dadi gratis. Lah kuwi ngayal nek kuwi wis niatmu pancen ndoglas kok, Gong. Ayo semen. Ndoglas iki bahasane biyen lho ya. Ora apa-apa wonten doradong kowe ora masalah. Ha iya. Pun ngoten mawon, yen ngono aku njaluk pamit. Nggih, sing ati-ati. Lah kowe piye Semar? Pun kula urusane awak kula dhewe. Kula wis tuwa ora usah dikuwatirke, upama kula niku mati ya wis sak trepe wong nyatane kula wis tuwa. Ya aja mati, Pak. Wis to. Rasa kuwatir karo bapakmu, pamun pejal lho, Pak. Pamun sedo lho. Nala garing rasa kuwatir. Ya nek mati omong tangga teparo Pak kon nancepke men urip meneh. Nancepke apa? Stop kontak. Lha padahal Semar iki suka ces-cesan kok piye? Kok nancepke ora? Pun rika mang mangkat. Yo Semar aku njaluk pamit nggih, sing ati-ati ampun kados lari alit to. Semar Gondronoyo sigra mendhet sumping Lombok Abang dan banting wonten ing Bantala
eling-eling Kilara Semar. Diwonge jawantah sak ciptane dadi sak sedyane ana. Dupi sumping lomba abang binanting wonten ing Bantala. Ana wujud Semar sami kalian Semar ingkang saestu datan binggang sarikma. Koten prayitna semuriris semuriris eko balik ditiyoni kondoyoni sapa sing nganggo dodo padake kupingku ora krungu Semar kowe sing gawe aku mancen nak nggo srana ngapusi ratu siswaning Durna kae mau. Mula ora sawedi kang lanek ratu kae mau tekan kene kowe arep dikapak-kapake arep diapak-apake kowe manuta. Kowe arep diboyong nendi kowe manuta. Aja pati-pati kowe bali wujud lomba abang nek durung tekan papan sing disedia dening ratu mau. Wis, ngono wae tak tinggal neng kene aku tak munggah neng kayangan Semar. Wong Digdaya ngakuwa kowe titis dewa. Ning kowe ora bakal menang karo Prabu Jayeng Sekti. Bendaramu kabeh wis tak pikut. Ora-orane bakal tak gawe macak mesti bakal tak pateni. Mung kari kowe. Taturke bapa Penemban Durna. Aku iso mikut Semar Badranaya. Wah, lah bakal entuk ngelmu. Sing tak karepake saka Penemban Durna. Mbuh, kowe arep dadi apa kuwi dudu perkara ning Prabu Jayeng Sekti Semar Badranaya. Jerapah dengkulmu. Ana apa jenenge? Macan. Lurake padha. Lurake nek cilik barang kae ora. Ya traya ditet kaya kandara kae engko ndak kepiye karepe aku dhewe rajong. Ha iya. Nang griya mangung kok. Thank you.
Ten prayet no semuriris semuriris iko pale om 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 mas ku ngomong sidang sekaring bawono langgeng ismoyo suan tanpa tinimbalan oning ngarsa ulun ana parigawe apa Semar? Ha nuwun pangapunten Bu Kulun. Malah kraos aneh panjenengan paring pangandikan ana parigawe apa Semar? Panjenengan menika nuwun sewu. Sampun malih kok mobah musik ing titah nadyan manahipun para titah kemawon panjenengan priksa. Lah kok malah sampeyan dangu kalian kula wonten paridamel menapa? Semar. Kula wonten dawuh. Ya yen pancen kaya mengkono, ulun bakal nyocokake. Apa ingkang dadi sedya kita? Jumbuh lawan atinira, punapi mboya. Nggih. Nggih, monggo Bu Kulun. Kita sowan ning ngarsa ulun, sayekti mung kepengin mutah lawan panjenengan ulun. Nggone para Pandhawa bakal mbangun negara Ngamarta. Ya karang kadempel dina samengko pikantuk pacobaning Jawata. Wujuding nalindra ingkang dibya Surasekti kalintang jayaning merak nganti para Pandhawa kapikut dening mungsuh. Ya apa ora Semar? Nggih, nggih. Sak banjur apa kang dadi niat kita mung kepengin mutah lawan para dewa. Utamane lawan panjenengan ulun. Kita ora nrimakake dene pacoban ing tumanduk marang para Pandhawa mau sayekti abot. Semar. Sumurupa gegayuhaning Pandhawa ngene bakal mbangun karang kadempel apa dene negara Ngamarta kuwi sayekti pakaryan ingkang gedhe sebab gawe tentreming kawula sarta gawe bungahing para kawula urip ing sarwa kepenak kuwi panjangkaning para Pandhawa mula ora jenengan neh lamun pacobane ya kudu sak traju sak bobot kelawan apa ingkang didami-damake dening Pandhawa nanging kita aja kuwatir saking pacoban sayekti ora bakal ngliwati marang kabisaning ingkang nampa pacoban ya kuwi para Pandhawa nadyan Pandhawa dina samengko wis kapikut dening mungsuh nanging Pandhawa isih duwe pusaka ingkang ngaranan pusaka ingkang bisa kandha jimat ingkang bisa ngucap ya kuwi kita Semar kelawan Nata Ndarawati ingkang nyata dadi loro-loro ing atunggal ingkang ora bakal bisa dipisahake. Mula pancobaning Pandhawa ingkang tumanduk mau sayekti dadi pakaryan kita
supaya iso gawe padhang lelakon ing para Pandhawa. Yen kita bisa gawe padhang lelakon ing para Pandhawa, ya mung kita ing bisa nglulusake wewangunan ing lahir batin ing jinangka dening para Pandhawa, Semar Badranaya. Semar Kaden Prayatna Samurires Eko Balik Ong Titiani Gondoyani Trisonyo Purnomo Sasi Kilar-kilaran yang tengah latar milang lintang Bimo Sekti Ing Mekatan Bukulun ya mula kang sangka kuwi kita aja wedi kangelan rampungna pakaryan jagat sirnakna angkara murka ingkang pengawak nalindra ingkang minangka dadi pacobaning para Pandhawa. Lamun kita bisa mbingkas angkara murka sayekti bakal lulus raharja kekayaaning para Pandhawa. Ah, paring ana lilan. Kula mandhap wonten ing jagat. Lelampahan menika badhe kula adepi kula mboten ajeng mutah lan suwun Sang Hyang Asih Rama. Iya, kuwi luwih prayoga Semar. Mareko ten prayatna semure res. Seko balik Titiani Gondoyani Trisonyo Purnomo Sasi Ing Niki sinuwun Darawati. Ya Kakang Semar aku ingkang tansah tut untap tindak ing Kakang Nayantaka ning alam Antara. Sowani Wang Pikulun Asih Prana inggih Wang Pikulun padha wenang. Namung badhe nanjihaken lampahan ingkang dumados wonten ing jagat. Jebule Wang Pikulun padha wenang masrahaken perkawis menika dhateng Semar kaliyan Sinuwun Darawati. Jer sampeyan kalih kula minangka dadi pengampinging para Pandhawa, pengapiting para Pandhawa. Mula napa sing digayuh dening para Pandhawa niku dadi tanggung jawabe Semar kaliyan Sinuwun Kresna. Sak banjure Kakang Semar, awi dipadosi teng pundi durungipun momongan kula para Pandhawa, Ndara? Iya, ayo Kakang Semar tak derekake. Netrane nganggo rapo sabdaning kukiloring kanigara sageter kene dunganing kunglir wuwu sing pene panca ing datan minuh sampeyan Kyai Nayantaka Wahnata Ndarawati menawa gandha sampeyan ing mapan wonten ing pakunjaran ingkang kaento wujuding gajah mapan wonten ing telenging wana Krendayana nggih sangya para Pandhawa. Thank you.
mangungkung kanduan rimang lirlino tanpa kanin. Weh latar nolo garing wonten dawuh ten Petro wonten dawuh Bagong wonten dawuh ndak kira wujuding duwi panggung ing mapan ron telenging wono nanging barang tak caketi ingkang lumrah gajah kuwi nadyan gedhe rawa birawa nanging weruh wujuding sardula mesti keplayu lha kok dadi iki ora mlayu ora obah ora musik cetha lamun iki wujudan gajah nanging dudu sak tataning gajah lumrah lajeng keparengipun aku kok cubriya karo wujuding gajah iki becik tak tebake kaya ngopo gajah iki kok iso ambyar apa ora nulo garing nggih ndelek mawon ndara kunjang kancing langit kalapa-lapaton lerekin sangking risang mawe gandrung tinebak reca gajah imapan wonten telenging mono kerendoyono temah rompal kaprapal ambyar kasulayah wujuding gajah ilang wujuding gajah nengkih sangya para Pandhawa nadyan sardulange kadadosan nengking Nata Mandura Wenteh Bali kaya wingi uni mangung siring soto kurawa kambaungke waduh yayi ngaturaken panuling ing tanpa pepindhan dene sarana kula mecah pakun jaran reca gajah Pandhawa timbul sampun wangsul kados wingi uni koko prabu kula ngaturaken panuwun ing tanpa pepindhan Baladewa aku ngaturke panuwun koko prabu kula ngaturaken panuwun syukur mangga baik jagad dijumur menawi ngaten monggo yayi itu mulai kalau dari akan kondur wonten ing Karang Kadempul menapa dene negari Ngamarta. Loh, iki Yayi Ndorowati kok ora buka singgian. Loh, kae Semar Badranaya, nggih kula ing abdipun Semar. Weh, bapak teruk. Oh iya. Sih, sehat. Isih sehat, Gong. Bapak isih sehat, Gong. Wah, malah getun aku. Bapak sehat kok getun. Wah, ya aku ini deh. Pengarep-arep bapak aku andum warisan. Warisan-warisan jengkul memelocot ora. Sinuwun Mandra sampun pulih kaya wingi uni. Yo, Semar. Ning niki tesih enten gawean. Ndara werku, Ndara. Nggih. Sampeyan mboten sah tumut-tumut perkara niki ajeng kula rampungi dhewe. Sinuwun Ngamarta Kalendra Janaka mangkundur teng Karang Kadempel. Kersamu kiye Kyai, ya pun to mboten sah panjenengan tambuk manglakoni Ndara Baladewa mang dereke sinuwun Ngamarta kundur teng Karang Kadempel. Lho, lak kowe karo Kyai Prabu Kresna arep nyang ndi? Niki perkara kula sampean mboten sameni. Sesumbar lindu bumi kuncing kumaludhuk kuntur ketup lole syukur jayang sekti kue bisa mboyo ngelan Semar iji bubu perban sumonggo laturakan penjenengan sumongso borong angin patuku badhe damel srono sepatu Semar menikah sakit sirno margolayu lole
Semar, kowe madhep rene Semar, aja ngukurke karo Begawan Durna. Waktu dina semengko pancen niatku mboyong karo kowe ning kowe aja lara atimu ya Semar. Ora duwe niat aku bakal mboyong kowe ning negara Ngastina. Satemene nggonku tak kandhake ngarep mau kabeh mau goro. Ngastina ora ketaman begebluk. Nanging pancen aku diutus dening Sang Pandya Penari Durga. Bakal wuh kekuwataning Begawan Durna. Lan besok Pandya Penari Durga apa dene kabeh sak wadya balane bakal bantu Kurawa yen to istumapak perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Kabeh iki mau kersaning anak Prabu Duryudana. Kowe aja lara atimu ya Semar. Dina semengko kepaksa aku engkang bakal ngelunasi nyawamu Semar boten. Nyandak Kiai Cundho Manik murup sak obor bidore Sang Begawan Durnarso merjaya iki lurah Semar Badranaya parandene mangke. Dupiti nujah mawi pusaka Kiai Cundho Manik ical wujuding Kiai Nayantaka amung wujud sumping lomba abang kagiat kadro pekasan. Boyong Semar bareng Semar tak tujang anggo Kiai Cundho Manik lah kok ical wuculang wujute Semar. Mau wujud lombok abang kaya ngene iki anggap aku ki tukang pecel napa piye? Aku tak sediani lombok ki anggap aku takon mulek ngono apa piye? Wah, keparat wong-wong bedo. Kali tok ujane mung daplok. Wah, Semar kowe ngapusi karo aku. Ketok kowe isih mapan ana ning kapal wates Karang Kadempel. Clorong Kyai Candra Wirayang jeblok dadamu balat. Geleng tenan, Tru. Geleng piye? Wah, kowe ora ngerti kok kowe. Kowe anggrekane mesti merem soalnya. Ya warang yo kesel ngantuk kaya. Wah, wis. Ngene lho. Heeh. Iki pusaka iki ampuh banget kuwi. Pucuke kaya catut. Ha iya. Iki mesti sing duwe mesti buka bengkel. Ora kuwi. Sing duwe Sinuwun Prabu Jayeng Sekti sing ngalahke Ndara-ndara Pandhawa. Ha, pusaka iki mau macloran. Semar tangane ngene lho. Ini, terus obah tak gendung dangdung tak gendung. Iki pusakane iki ya iso mak tak gendung dangdung. Terus dicekel jantenan Semar iki gleleng. Oh, pamer. Oh, mulane brengose dikerok. Kowe iki nek ora ngrekasake bapakmu ngopo to? Nek ora ngece bapakmu ngopo aku tak takon. Tak kerok nganggo silat-silatku dhewe. Aku dadi kowe protes ngopo? Ora kowe kok gleleng, Pak. Pusaka iki ampuh. Ngerti aku Andara Werkudara Sirna Margalayu, Ndara Janaka wae Katriwandan. Kok mengko karo komentar ndung tak gendung ndung. Kene ta, Pak? Arep tak go ngopo? Arep tak go dadani montor. Ora kaya drei to. Drei dengkulmu mlocot ora. Bagong semingkir. Semingkira. Sinuwun Ndarawati kon tindak rene. Sapa? Sinuwun Ndarawati. Sinuwun ngopo? Gak tindak mriko. Sing ngakon sapa? Bapak. Ayo ge wis. Ayo sis malah nyemet rokok kene tak udute kene wis langsung. Wong edian dijaluk. Negari Petruk minggat kowe iki kok kowe dapukmu apa e? Petruk. Petruk kok nyanuk-nyanuk ora. Negari iki. Iya. Eneng apa Semar? Kula aturi nyekseni. Panah niki ajeng kula banting. Panah kok beda karo panah liyane kula cekel kok ting krejet. Kaya duwe nyawa niki mesti mboten panah sebaene. Woi. Ngandel
ampuhe kegila-gila. Ora pangling Bathara Kala lagi. Ya, aku Kala Semar. Aku njaluk pangan wong Sukerto. Pandhawa 5 dadi panganku entuk ora entuk tak kadah kala mangsa legane. Yen kowe arep nadha kala mangsa karo Pandhawa, ayo langkauno dhisik. Langkauno dhisik batange nata Ndarawati. Oh, Kresna, kekuatanmu sepiro? Kowe wani karo Bathara Kala kelakon dadi seni-sening wadukku. Kowe aja nyawang marang nata Ndarawati. Nanging pirang-pirang puluh tahun kepungkur, yen perlu puluhan abad kepungkur kowe tau tate tak telokake. Nalika aku bareng ana ing swijining Karang Pradesan, aku madeg dalang, kowe kelingan ora. Kang aran dalang Kanda Buwana. Iki panjakku Kyai Panjak Asem Sore. Kowe mbiyen ngoyak-oyak wong nganti wong mau njaluk pengayomaning Kyai Dalang Kanda Buwana. Kowe sumpah karo aku ora bakal ganggu wong Sukerta. Nalika tak waca tulising awakmu wis saka bebathuk nganti jempol sikil. Kowe isih kelingan ora? Yen ora isih kelingan apa perlu tak baleni caraka balik? Wah, mate aku. Waduh, Yai Dalang kula nyuwun pangapura. Aku njaluk pangapura. Yen nganti mbok sebut apa sing mbok ngendikake kobong awakku musna tanpa iso dikukup. Ayo bali. Ora bali titenono. Aku ingin bakal nyampurake karo kowe. Bali. Bali menang papan dunungmu aja ganggu gawe para Pandhawa. Yo, aku tak bali. Oh. Kok gleleng iki ya? Semar ya ampuh sinuwun Ndarawati ya peng-pengan. Bocara kalo tak wacake koran. Hus. Caraka, Mbak. Heeh, caraka, Mbak. Niku padane napa niku? Neng awake Bathara Kala kae kebak tulisan. Kowe. Bathara Kala niku sekolah no? Ora. Neng kebak tulisan jenenge caraka balik. Mboten sah digagas. Omongane Bagong iki mboten sah digagas. Tinggal lunga mawon. Niku nek ngonten niku ndak mleh cari muka, caper. Kowe tak pola lho, Men. Wong pentas kok dipenging. Sing pentas iki sapa? Aku. Wis ta kowe minggira. Ratune sing gawa panah isih gleleng. Ratune mungsuhe aku. Wah, jan Semar meneh, jan wis. Iki Semar, ayo tak boyong tak aturake bapa guruku Begawan Durna. Senengane kok tok bolak-balik. Sing duwe karep mateni Semar iki udu Durna ning kowe. Kowe wujud wong lanang. Terus etok-etok dadi murite Durna sing tok kon dawuh mateni Semar Durna, men dosane disangga Durna sing kepenak kowe rak ngono to. Lho, aku ki lanang. Sing ngomong sapa? Apa aku ora pangling karo kowe? Wong lanang kok parfume odoruno. Wah, odoruno iku kuna banget. Wis ora metu kok disebut wong saiki ora ngerti odoruno. Ora ngerti odoruno ya odo iki. Waduh. Mati aku. Kula sampun ngapa? Kowe nek ora dingenekne iki. Pendak dina mesti gawe srana patine Pandhawa iki anggape Pandhawa iki oh dibeceh niku piye. Truk. Bapak pepayon. Hus. Dengkulmu pepayon-pepayon ora. Karo lengganane sapa? Bethari Durga wis menengke aja diganggu. Tak
tawanan nepel. Agung yo ngopo? Tak wani pil barang mati aku. Mer. Hmm. Minum dulu. Biar gagah perkasa. Apa iki? Oh, iki senengane ora. Wis gawe jeblok. Wit. Tombene apa iku? Napasin. Kang ora menggis-menggis men modar ya men ngomong tuwa kok. Pokale kaya kono iki ngopo? Ayo bali. Ayo mulai. Inggih, Kyai Semar kula tak wangsul. Ganggu gawe. Tanggap warsa kutha Ngawi aja takon dosa. Semar sing ora trima tak obong sak wadya balamu. Injih, injih, kula wangsul. Ha, ayo mulai bali. Injih. Ayo bali. Injih, wampun getak-getak kowe pamer, dumeh iso mabur pamer. Tur munggah-munggah ngono. Mboten Kyai Semar, mboten. Senengane kok ora bali awas e. Injih, injih. Piye, Pak? Suwek. Wirang, wirang. Kebuka kabeh lurek ing Begawan Durna. Ketok kabeh alaning Begawan Durna. Werkudara, Werkudara, aku bapakmu pancen ana aku isin tenan Werkudara. Wis padha ngerti nek kabeh mau karti sampe kaning Begawan Durna sing diutus karo Panja Becari Durga. Wah, maneman kundura nyang Sukalima. Samadange jagat tumungup-mungup aning sapucaking bukir marbak bangsu mirat kenang sorating surya mekalan gunung-gunung. Ngucapaken asta kunjuk ngersaning Gusti sedaya sampun linampahan kanthi rancak niring sambikala. Ewadene kathah kalepatan ewadene kathah klenta-klentunipun Semar. Kula nyuwun mangapunten jer kula menungsa lumrah kedunungan ina lali salah apes lan mati. Dirgahayu Kabupaten Ngawi ingkang kaping 671 mugi tansah jayeng bawana tansah ngrembaka dumugi jaman menapa kemawon. Sura Sudra janeng kat Soh Brasto tapi ngulah Darmastuti rahayung samya makarya rahayung samya pinanggih ndara.